Min ilahin wa ma kana ma'ahu min ilahin idzal la dhahaba kullu ilahim bima khalaqa wa la ala ba'duhum ala ba'd. Subhanallahi amma yasifun. Alimul ghaibi wasyahadati fata'ala amma yusyrikun. Mattakhadha, mattakhadha orang ngangkat sapa Allah Allah. Mattakhadha orang ngangkat sapa Allahu Allah miwaladin saking anak sapa wae utawa saking napa nggih akibat napa mawon. Mattakhadha orang ngalap sapa Allahu Allah min waladin saking anak sapa wae utawa saking akibat sapa wae. Wa ma kana lan ora ana iku ma'ahu iku sertane Allah. Wa ma kana lan ora ana iku ma'ahu sertane Allah sapa mi ilahin sapa pangeran sapa wae. Wa ma kana lan ora ana iku ma'ahu sertane Allah sapa min ilahin sapa pangeran sapa wae. Idzan nalikane mengkono, laukana diparil ana, diandekan ana iku ma'ahu sertane Allah sapa ilahun pangeran liyane Allah. La dhahaba yektine nggawa utawa mandiri utawa nggih menggawa utawa mandiri kulo ilahin sapa saben-saben pangeran. Bima kelan perkara khalaqa kang gawe sapa kulo ilahin. Manane infaroda tegese ngijeni sapa kulo ilahin bihi kelawan ma khalaqa. Wa mana alan menghalangi sapa kulo ilahin al akhara ing pangeran sing liya. Minal istila'i saking nguasani alaihi ing atase makhalaqa. Wala alalan dadi kumo luhur, dadi angkuh, dadi nguasai. Cara kiye kuna manane kumo luhur sapa ba'dhum sebagiane aliha ala ba'din ing atase sebagian sing liya. Oleh nguasai mukhalabatan krana saling mengalahkan. Mukhalabatan krana saling mengalahkan. Kafi limulukid dunya kaya dene kelakuane pira-pira penguasa dunya. Subhanallah iklan wa suci Allah tanzihan iklan bersihna lahu maring Allah. Amma sanging apa wae yasifuna kang nyifati sapa kufar hu ing Allah bihi iklan ma. Mimma sanging perkara dzikra kang disebut apa ma. Allah niku alimul ghaibi zat sing pirsa alam ghaib wa syahadati lan alam sing ketok. Maknane ghaib ma tegese perkara ghoba kang ora ketok apa ma wa malan perkara syuhida kang den sekseni apa ma. Lafat alimul ghaibi bil jari klan jar sifatun dadi sifat wa raf'ilan klan rafa sebagian qiraah alimul ghaibi wa syahadah khabaru huwa yaku dadi khabari huwa muqaddaron hale den kira-kirano fa ta'ala maha luhur ta'azumat semua luhur sapa wa amma sanging apa wa yusyrikuna kang padha nyirikna sapa ngakeh hu Allah ma'ahu sertane ma. Kul ngucap sira Muhammad Rabbi do pangeran ingsun imma turyani ana kalane mirsakno panjenengane ingsun. Fihi tetep ing dalem imma idghamu nuni in uta ing idghame nuni in asyartiyati kang bun syarat fima ing dalem ma zaidati kang tambahan. Jenengan mirsakno teng kula ma ing perkara yu aduna kang den ancam sapa kufar ing ma binal adabi sanging siksa. Huwa tema yu adunu sadikun beneri bil qatli kelawan pembantaian ning wong kafir bi Badrin ana ing perang Badar. Rabbi do pengiran ingsun fala taj'al moko ampun damel panjenengan ingsun fil qaumil zalimin ing dalam kaum sing zalim. Fa ahlika moko dadi sebabe rusak sapa ingsun utawa fa ahlaka moko sebabe den rusak sapa ingsun bihalakihim klan rusai adzalimin. Wa innalan sak temene ingsun Allah ala anuriya ing to mirsakno sapa ingsun ka ing sira Muhammad ma ing perkara nak idu kang janjeni ingsun ing wong akeh utawa ngancam ingsun ing wong akeh laqadiruna iku zat sing kuwasa. Idfa billati hiya ahsan. Idfa nolak sira bilati kan perkara ya kang telati ahsanul luwih bagus. Ail khoslati tegese kelawan tingkah perilaku ya kang te khoslah rupane minas sofi iku nyepuro. Wal iradi lan ora ngurusi anhum saking kufar. Kalau ada keburukan tolak klan apik, kowe nolak klan apik asayata ing barang elek adahum tegese oleh nglarani kufar ya kang ing sira Muhammad. Wa hadza utawi iki qoblal amri sedurunge den perintah bil kitali klan perang. Nahnu te ingsun wa alamu iku dat sing pirsa bima kan perkara yasifuna kang nyifati sapa wong akeh hu ing ma. Ayu kadzibuna tegese nglakoni pendustaan sapa kufar wa yaquluna lan ngucap sapa kufar. Fanu jazihim mongko males ingsun ing kufar alihi ing atase ma. Wa qul ngucap sira Muhammad Rabbi doh pangeran ingsun a'udzu nyuwun bau reksa ingsun. A'tasimu tegese nyaun reksa sapa ingsun bika kelan panjenengan. Min hamazati syayatini saking pira-pira riduane setan. Nazakhatihim tegese pira-pira napa riduane setan. Bima kan perkara iwaswisuna kang ngekeki waswas sapa setan bi iklan ma. Wa a'udzu lan nyuwun bawreksa ingsun biye kaklan panjenengan Rabbi do pangeran ingsun ayah durun yen to nekani sapa setan ingsun fi umuri ing dalem pira-pira urusan ingsun. Li annahum krana satemene asyayatin kuwi nama yahduru nam sing teka sapa syayatin bisuken lan nggo keelean. Hatta idza jaa singgo nalikane teka ibtidaiyatun te hatta bangsa ngawiti kalam nalikane teka ing salejine wong akeh wal mautu kematian ahadahumul mautu. Waro ana ningali sapa wong makadau ing nggon nunggu wong menanari sanging neraka wa makadau lan nduwe wong menal jannati sing swarga law amana lamun iman sapa man kala mongko ngucap sapa man rob utawa kala ngucap sapa ahaduhum rabbi do pangeran ingsun irjiun kula aturi balekno panjenengan ingsun al jam'u te jamano irjiu ngangge dhamir napa jamak utawa wawu jamak iku li ta'zimi krana ta'zim la alim menawa ingsun amal nglakoni ingsun salihan ing amal saleh bi an asyhada gambare arep sing ingsun alla ilaha illallah ora ana pangeran kecuali Allah yakunu fi ma taraktu kalla fi ma ing dalem perkara taraktu kang wis ngembarno ingsun dayatu tegese nyanya ingsun min umri saing umur ingsun ai fi muqabalatihi tegese ing dalam perbandingane madayatu qala ta'ala kalla innaha kalimatun huwa qailuha innaha sak temne kalimah kalla aja mengkono larujuat tegese ora ana bali iku mujud innaha sak temne kalimah rabbirjiun iku kalimatun, iku kalimah subhanallah. Huwa kang utawi ahaduhum qaliha sing ngucap kalimah. Toh wala faidata lan ora ana faidah mujud fi ing dalem kalimah. Wa mi waraihim lan saking masa depane utawa ngarep-ngarepe kufar, amamahum to amamihim tegese ngarepe kufar barzakhun uta ana alam pemisah. Hajizun tegese alam pemisah ya sudduhum kang alang-alang apa hajiz ing kufar anirujuki sanging bali ning donya. Ila yaumi yub'atsun tumeka maring dina sing dintangekno sapa kufar. Toh wala ruju'a lan ora ana mungkin bali ku maujud ba'dahu ba'dal barzah atau ba'dahu ba'dal maut nggih fa idza nufikha fis-sur. Nggih monggo ngaji kula terangno masalah nambah iman nggih. Ta'alu nu'min bina sa'atan. Dados Imam Bukhari teng kitab Kitabul Ilmi niku ngikayaken dawuhe Mu'ad niku sahabate Kanjeng Nabi sing ahli Quran. Niku nak badhe ngaji utawa diulang ilmu niku beliau dawuh ta'alu nu'min bina sa'atan. Ayo merene bareng-bareng iman nggih. Ayo merene bareng-bareng napa? Iman. Karena logika iman itu harus dibangun oleh ulama-ulama sing ahli. Keahliane ulama niku sing kathah nggih riwayat. Riwayat saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian sebagian dibentuk utawi di kuwataken kalian al-asbah wan nadzair nggih. Pola-pola hukume Rasulullah sing dikiasno oleh para ulama. Ini kula tak nerangno tauhid ngene. Niki kan dawuhe pangeran, andekan selain Allah itu ada Tuhan, tentu ada kompetisi antar Tuhan dan saling nopo mengalahkan. Jadi misalnya sitoke kepengin gawe langit, sitoke kepengin ora. Berarti ketika langit nyatane ono menang sapa? Mboten sampean kula bedhei, misalnya ada dua Tuhan, yang satu ingin menciptakan bumi, yang satu ndak. Ketika bumi itu ada, berarti menang siapa? Menang yang menciptakan. Yo ora yo keliru. Tak warai ilmu kalam. Misalnya begini, ada dua Tuhan, nggih, ada dua Tuhan. Sama-sama Tuhan misalnya. Kalau sama-sama itu bahasa Arabnya apa? Mislun. Nggih. Rungokno nggih. Kalau sama-sama ada bahasa Arabnya apa? Mislun. Sama-sama Tuhan. Nggih, bahasa Indonesiane sama-sama Tuhan. Terus Tuhan A ingin menciptakan bumi. Tuhan B ingin tidak ingin terjadi ada bumi. Lalu itu kira-kira yang jadi itu ada bumi apa tidak ada bumi? Tidak ada kira-kira. Tidak. Tuhan A bilang kuni bumi kamu harus ada. Terus bilang B kamu jangan ada. Milih menang yang ada apa yang tidak ada? Loh kok bingung itu tidak ada. Tidak ada nanti sampean memenangkan Tuhan yang bilang apa? Tidak ada. Nah itu kalau dalam logika ilmu kalam, ilmu sing bulet, sing diwajibno ning pondok-pondok kitab, jenenge ilmu napa? Kalam. Itu kalau cara ilmu kalam pengandian ini salah. Kalau dia itu sama-sama Tuhan, harus sama-sama bisa. Kalau sekali yang satu tidak bisa, ya sama-sama tidak bisa. Dia tidak bisa mengandikan yang satu menang. Ini kalau teori ilmu kalam. Sama-sama Tuhan, sama-sama hebat. Terus pengandiannya yang satu menciptakan bumi sukses, yang satu tidak sukses. Yang kamu bilang sukses itu ya tidak sukses juga, karena kalau sama-sama Tuhan, sifat kuatnya ya harus sama, sifat ajisnya, sifat lemahnya harus sama. Sehingga kalau yang satu tidak bisa, kamu yang satu harus bilang tidak bisa. Sama-sama apa? Wong sama-sama Tuhan. Atau sama-sama bisa. Itu teori ilmu kalam. Nah, tapi kalau menurut teori teori sing gampang nggih. Kalau sekarang nyatanya ada bumi, berarti menang Tuhan yang ingin menciptakan bumi. Yang ingin menolak bumi berarti gagal jadi apa? Tuhan. Tapi masalahnya di soal. Kalau dia gagal jadi Tuhan, berarti mantan Tuhan. Nah, itu mari perkara lagi kan. Nah, makanya ini hanya pengandaian, yaitu ruwet ilmu kalam. Itu hanya pengandaian. Artinya pengandaian karena akal manusia itu terbatas, diberi rangsangan, pengandaiannya begitu. Nggih, tapi tidak sama-sama, nggak mungkin kan? Ada dua Tuhan, yang satu ingin menciptakan bumi sukses, yang satu enggak. Berarti yang satu gagal jadi Tuhan. Berarti Tuhan pernah dua, cuma yang satu sudah kalah. Nah, nanti kalau itu kamu pakai, ada teori baru. Nanti ada Tuhan berikutnya yang mungkin lebih canggih. Nah, itu repot kan. Nah, makanya itu kan, nah, repotnya belajar ilmu kalam itu resikonya tinggi. Lah, sampean tak warai, ra usah belajar tauhid sing ruwet ngoten. Tak warai nganggo model Quran. Dan ini mudah sekali, siapapun bisa. Nak ra iso ya kafir, wong tauhid kok keliru kan kafir. Niki mboten urusan salafi, mboten salafi. Kula lah ngukumi kafir, nek niku tauhid kok ora iso berarti kafir. Ini sampean kula bedheki ya. Ini saya megang pulpen ya. Terus ini saya megang amplop. HP mohon HP. Kan nggak ada suaranya nanti kalian. Ini pulpen ya, wujud. Mboten niki rungokno, ini pulpen wujud. Ini HP wujud, rungokno. Terus ini saya benturkan. Suara ini wujud apa enggak? Wujud. Nah, ketika HP dan pulpen ketemu, bahasa Arabnya apa? Ijtima, kumpul. Ketika saya renggangkan, pisah. Kumpul sama pisah ini wujud apa enggak? Yo keliru. Kumpul sama pisah ini sesuatu yang wujud apa enggak wujud? Enggak wujud. Yang ada itu pulpen sama HP. Kalau ditempelkan orang bilang itu kumpul, kalau dipisahkan orang namanya pisah. Sekarang kumpul sama pisah itu ada ainnya enggak, ada fisiknya enggak? Enggak, itu disebut amrun i'tibariyun. Seperti saya ini punya bapak, namanya Kiai Nur Salim. Kiai Nur Salim punya bapak, namanya Mbah Nur Sam misalnya. Itu juga ada wujud. Bapak saya dulu dikatakan dia bapak karena ada anaknya saya. Berarti diarani bapak itu gantung ngenteni anak. Jadi zaman belum punya anak, dia itu belum bisa dikatakan bapak beliau. Bareng dua anak iso diarani bapak. Bareng duwe putu iso diarani mbah. Lah, saiki bunuwah, sifat kebapakan, sifat keanakan wujud apa ndak? Ya ndak wujud. Yang hakikate wujud itu Kiai Nur Salim. Sekarang saya Bahak wujud. Tapi keanakan kebapakan ini saling menunggu. Nak sido duwe anak diarani bapak, nak sido duwe putu diarani mbah. Tapi sing diarani putu iku sapa? Zaid misalnya. Yo Zaid iku putu, Gus. Yo ora, Zaid jenenge Zaid. Engko Zaid sekali duwe putu ya jenenge mbah. Apa kowe ngomong ngene? Zaid bin nisbat ning mbah iku putu, bin nisbat ning gone putune iku mbah. Misale kowe muni ngono. Lah, berarti Zaid iku putu tambah. Ya Zaid sing mesti bener Zaid ya. Zaid. Lah, iku ilmu kalam. Lah, mulane nak Nabi Isa iku pangeran, berarti dunia iku pernah lama ndak punya Tuhan karena Tuhannya lahir apa? Kemudian. Lah yo pas langit bumi ana iku Nabi Isa ning ndi? Pangerane ning ndi? Nah, makanya ini pinternya Nabi Musa gitu. Jadi ciri utama ulama itu fatonah, cerdas. Mergo Nabi Musa tahu nyifati pangeran ku gagal, padahal sifatnya seru. Ketika ditanya Fir'aun, "Ya Musa, Tuhan kamu itu siapa?" "Wa ma Rabbul alamin." Jawab Nabi Musa sinten? "Rabbus samawati wal ardi." Pokoknya semengerani langit bumi. Jarene Fir'aun jek berkelit ya. "Setahu saya kalau saya jalan-jalan di bumi itu gak ada yang Tuhan kecuali saya. Ma alimtu lakum min ilahin apa? Ghairi. Yang jadi Tuhan saya tok. Soal kemungkinan Tuhan di langit, begini Musa, saya akan perintah Haman, ibnili sorhal la'alli ablughul asbab samawati fa'attali'a ila ilahi Musa. Soal kemungkinan Tuhan di langit, aku nyuruh arsitektur saya supaya bangun piramida. Nanti saya akan melihat Tuhannya Musa. Mau saya tantang." Walhasil kalau kemungkinan di langit mau ditantang, kalau di bumi setahu Fir'aun Tuhan itu Fir'aun. Terus Nabi Musa punya jurus kedua. Ini kalau sampai niru tauhid model Quran itu lebih gampang. Rabbukum wa rabbu abaikumul awwalin. Yang menuhani mbah-mbah kamu dulu. Itu separuh pengawal Fir'aun langsung mukmin. Kalau Fir'aun itu Tuhan, berarti mbah-mbahnya dulu ada itu tanpa Tuhan. Karena Tuhannya baru lahir apa? Kemudian. Itu terus nah ini pentingnya hujah. Separuh kaumnya Fir'aun itu menyimpan imannya karena kalau Fir'aun Tuhan tidak masuk akal, wong mbah-mbahnya dulu-dulu ada. Berarti kalau Fir'aun Tuhan, mbah-mbahnya dulu tanpa apa? Tanpa Tuhan. Nah, itu hujah. Nah, hujah kedua yang mudah lagi menurut Quran itu begini. Sekarang misalnya ya, يريد الله بكم اليسر, Allah itu menghendaki mudah. Itu kalau kita maknani, itu gampang. Misalnya begini, ya ini yang ada yang nyata dalam sejarah. Ada berhala terpahat dari batu, namanya Lata, Uzza, Manat, gitu, Lata, Uzza, Manat. Terus ada yang beberapa yang namanya nggak disebut Quran, kata Hubal, kata napa? Hubal. Oleh orang-orang kafir jahiliyah, Lata itu disembah, dikatakan Tuhan. Uzza juga dikatakan apa? Tuhan. Itu kata Allah. إن هي إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم itu hanya nama yang kamu ciptakan. Makanya Allah ngendikan kalau barang tidak benar istilah كبرت كلمة تخرج من أفواههم. Niki rungokno nggih kanca-kanca, terutama sing hafal Quran nggih. Misalnya aku darani Mustafa iku ganteng, Mustafa iku sugih. Itu namanya kalimat yang keluar dari mulut saya. Tapi hakikatnya kan tidak ada. Nyatane orang ganteng, nyatane ora sugih. Tapi ini menjadi kalimat karena kadung keluar dari mulut. Kalau baleni. Tapi ini menjadi kalimat karena kadung keluar dari apa? Mulut. Misalnya saya bilang, "Wah, Ruhin rambutnya lurus, alim, ganteng, pinter." Ini hanya keluarnya kalimat yang keluar dari mulut, tapi kan nggak ada kenyataannya. Nah, ketika orang kafir bilang berhala itu Tuhan, itu kalimat yang keluar dari mulut. Nah, kalau hakikatnya ya batu, bukan Tuhan. Hakikatnya itu batu. Berarti namane Pangeran Lata Uzza itu batu apa pangeran? Batu. Nah, makanya kalau Allah mengkritik orang kafir, misalnya Allah dikatakan punya anak, Yesus itu Tuhan. Ngendikane Allah napa? كبرت كلمة تخرج من أفواههم. Sungguh kalimat itu satu kalimat yang salah, tapi yang kadung keluar dari mulut mereka. Jadi nomor dua, ada kalimat yang memang benar. Seperti saya mengatakan 1 ditambah 1 2, 2 tambah 2 4. Lah, itu baru hak karena nyata. Mbok dikatakan apa gak dikatakan ya tetap 2 ditambah 2 4. Sama dengan لا إله إلا الله. Jadi لا إله إلا الله itu sudah wujud sebelum sedunia ngaku لا إله إلا الله itu sudah ada apa belum? Kalau bedai. Sebelum ada orang Islam di seluruh dunia, Allah satu itu sudah wujud belum? Sudah. Kenyataan ini sudah ada belum? Sudah. Lah, berhubung sudah kadung ada, kita hanya menyaksikan أشهد, saya bersaksi, أعلم, saya tahu. Karena sudah ada, makanya disebut فاعلم أنه لا إله إلا الله. Wong sudah ada, kita tinggal tahu, tinggal bersaksi. Nah, kalau yang tidak ada itu mbok dikatakan pun tetap tidak ada, itu hanya jadi kalimat yang keluar dari mulut, wong barangnya tidak ada. Itu disebut apa? كبرت كلمة تخرج من أفواههم. إن يقولون إلا كذبا. Jadi kalimatnya itu ada, tapi fakta yang ditunjuk kalimat itu tidak ada. Faham ya lah. Mulanya ciri utama agama itu قل جاء الحق وزهق الباطل. Barang hak itu pasti ada, yaitu Allah. Barang batil ya pasti tidak ada. Pangeran telu itu tidak ada. Watu jadi pangeran ora ono. Santet ngasari dadekno aku mati ku ora ono. Mulane kula nek santet wong ora tau ndonga tolak santet. Wong cara kula santet mboten enten. Nah, percaya jajal, nggak sing mati ra kowe, paham gitu. Jadi gitu. Memang nggak ada. Lho, soal misalnya, tapi wonten, Gus, yang mati ono dome ning wetenge ngene. Ya sing ono dom. Iku jenenge ya ora santet, ya biasa wedok. Lah, nek mati kena santet itu ya biasa, kepelindes truk ya mati. Kena virus. Cara kula dipanteni santet itu malah lambat, kadang 3 dino lagi mati. Cespleng truk. Cespleng meneh pesawat. Jadi niku yang paling angel ning gone bab-bab tauhid. Sebenarnya tauhid itu gampang, mboten jelimet. Makanya Allah melatih kita يريد الله بكم اليسر. Andekan manusia seluruh dunia dipoling untuk melihat Lata dan Uzza, itu apa? Enggak usah ada orang Islam, enggak ada orang kafir, enggak usah intervensi. Pasti mereka jawab itu batu. Andekan Isa Yesus itu dipampang di dunia, orang polling, orang Islam kafir, enggak ada yang intervensi. Pasti akan bilang itu manusia. Paham ya? Tapi lewat rekayasa dicitrakan itu Tuhan. Lata Uzza dicitrakan itu Tuhan. Nah, itu disebut ومكروا. Wa makara Allah. Jadi dimakruh, dia didesain sedemikian rupa. Misalnya di Yunani itu orang kalau bilang Tuhan itu akal, makanya bilang logos. Log itu logos. Tuhan itu arot. Niki rungokno aja sampai salah, nak salah kafir sampean. Tuhan itu arot, Tuhan itu sifat. Jadi Tuhan itu tidak ada zatnya. Kemudian logos ini nempel di Yesus kata orang Kristen. Sehingga logos. Logika akal. Makanya kalau orang filsafat darani Tuhan itu akal satu, akal dua, akal tiga, akal. Makanya disebut logi, ideologi log. Nah, pertanyaannya kemudian saat Allah itu arot, Allah itu log, kemudian belum ada tempatnya, Allah bergentayangan di mana? Sebelum Yesus ada terus lalu Allah bersemayam di mana? Terus ada orang Majusi bersemayam di api. Nanti yang orang kafir jahiliyah bersemayam di arca-arca itu. Yang orang kuno Majusi di mana, di gunung apa? Mungkin orang Sugihan di Gunung Kawi, macam-macam itu terus. Wah, itu kan terus jadi repot. Repotnya adalah kalau sifat itu harus nempel di zat dan zatnya mana nggak jelas. Itu satu. Nomor dua, sifat itu sama mausuf itu mesti dulu mausufnya. Nah, makanya kata ahli ilmu kalam, jangan pernah kamu mengatakan Tuhan itu sifat. Kalau Tuhan sifat nanti butuh nempel nopo zat. Makanya terus kita diajari walillahil asmaul husna. Allah itu zat. Kemudian pada zat ini ada asmaul husna. Jadi mulai dulu Allah itu al-qayyum, zat yang berdiri sendiri. Nah, ini pentingnya ngaji. Mulane wong alim-alim mesti wali. Ana wong alim ora wali, goblok-gobloke wong alim. Mergo seneng dhuwit, kudune wong alim iku wali. Mulane Imam Syafi'i ketika disebutno wali si A wali si B jare, "Nak aku ora wali ning dunya ora ono wali," jare. Dadi idza lam takunil ulama auliya alillah fama ala wajil ardi min waliyin. Nak ulama wis gak wali ning dunya wis ora ono napa wali. Karena hanya ulama yang bisa menjelaskan kenapa harus ada tauhid. Nah, ulama ngerti logikane, fa'lam annahu la ilaha illallah. Kamu tahu. Loh, bisa diketahui itu karena barangnya sudah hak, sudah wujud. Kalau barangnya belum wujud kan tidak bisa diketahui. Misalnya begini, berhala Lata Uzza itu yang bisa diketahui satu, bahwa itu batu. Karena batu itu wujud, ya, batunya itu wujud. Tapi sifat ketuhanannya Lata Uzza tidak wujud. Makanya nggak bisa diketahui. Wong nggak wujud. Angger barang ra wujud kan nggak bisa nopo diketahui. Yang bisa diketahui hanya barang wujud. Makanya fa'lam annahu la ilaha illallah. Harus tahu. Tapi andaikan kita tidak tahu pun ya tetap Tuhannya Allah. Tahu atau tidak tahu. Nah, ini di sini Quran sering bilang kul aminu bihi aw la tu'minu. Cek kowe iman, cek ora iman ini enggak ada pengaruhnya bagi wujudnya Allah ning zaman azali. Di kula baleni malih itu memang jadi dulu itu orang-orang terjebak ketika Tuhan ning Yunani dianggap logos log. Kemudian di Timur Tengah Tuhan itu dianggap satu arot sing nemplek sifat sing nemplek ning berhala-berhala. Engko ning gone daerah Majusi ning Wasani sing nemplek ning nopo geni macam-macam. Mon niku walhasil akhirnya semuanya itu kalah dengan tauhid sing digawa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan sekarang tiang Nasrani pun itu tidak pede dengan teori trinitasnya. Orang kan sekarang tahu semua kan perdebatannya Ahmad Deedat sama Stanley Fischer itu macam-macam. Itu kan sampai ada seorang mahasiswi dari Swiss ketika yakin sifat Tuhan yang dijelaskan Ahmad Deedat bilang, sepertinya Tuhan Anda lebih menarik. Karena dibilang Tuhan Islam itu tidak punya anak, tidak diperanakkan, tidak ada padanannya. Kalau Tuhan Anda ini padanannya banyak gini-gini terus. Itu ada orang tertarik, sepertinya Tuhan Anda lebih menarik. Karena sifatnya lebih apa? Ya lebih menarik. Terus tadi maknanya walad itu kalau menurut ilmu kalam itu dua. Walad itu anak fisik, anak gen. Atau walad maknanya tawalud, konsekuensi dari satu hal. Tapi tidak karena diciptakan. Itu tadi misalnya HP dan pulpen ini benturan itu menimbulkan suara. Suara ini diciptakan HP, apa suara itu tidak ada yang menciptakan? Yuna ilmu kalam dibagas. Nak kamu bilang diciptakan HP, HP-nya sendiri tidak merasa menciptakan. Batu sama batu benturan, terus ada suara. Kamu bilang diciptakan siapa? Diciptakan batu. Batunya takoi, kamu yang menciptakan suara itu. Enggak, saya tidak punya akal kok. Paham? Nah, lalu yang menciptakan suara itu siapa? Suara itu udah ada. Yang ada itu kamu dengar suara. Sebab kupingem darani ngono iku suara. Tapi nak cara akal darani sing ngono apa ya watu. Watune apa benturan. Niki cara ilmu kalam. Lah suarane piye kupingku krungu suara. Ya sudah begitu aja dah. Jangan sampai kamu menganggap kejadian alam ini kebetulan. Itu kowe yang melukai tauhid. Semua alam raya ini diciptakan secara sengaja dengan irodah oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi lam yatawallad min wujudihi syai'un. Jangan sampai kamu berkeyakinan setelah Allah wujud otomatis makhluknya wujud. Berarti wujudnya makhluk tanpa kehendak Allah. Itu keliru. Itu ya termasuk tawalud. Kalau kamu meyakini begitu berarti terjadi keyakinan apa? Tawalud. Setelah ada Allah otomatis makhluknya ada. Itu ya dosa besar. Kafir. Nanti mau dosa besar tapi napa? Kafir. Mulane paling angel nggih. Mulane tapi gini kula suwun nak sing seneng rabi ya rabi nggih, seneng mangan nggih napa? Mangan. Setan niku paling mangkel iku mbek wong mangan atau wong rabi sing nglawan setan. Mergo sakwise tauhid iki sukses, iki dawuh Kanjeng Nabi kula mboten gawe-gawe. Sing nyelametno manusa iku al istirwah bil mubahat, menikmati barang mubah. Dadi wong nek wis wusul ning pangeran iku ditakoki kowe sing gawe sapa? Ya pangeran. Hadhil jibal sapa sing gawe? Allah. Wis terus suwe-suwe setan takok, faman khalaqallaha. Terus Allah dhewe asal usule iku ndi? Ngendikane Nabi nak wis pertanyaan faman khalaqallah atau Allah sendiri itu asal usulnya gimana? Saat wujud itu bersama siapa? Terus pas dhewean iku piye? Falyantahi, maka kamu harus berhenti. Kula sebagai wong alim sing saged ngaji nggih sering was-was ngoten. Biasanya tak tinggal gamel mie, kalau ngerdalu tak tinggal gamel mie. Baru wae ngemi terus gawe kopi Nescafe kan. Tak tinggal delok TV ya, delok TV film-film sing lucu-lucu. Setane mesti ngenteni badhe godho tak tinggal itu. Mulane delok TV wong alim iku luwih ibadah timbang salate ruhin, paham? Kula niku nganti kadang delok iki film cah cilik-cilik mulai masak sampai napa niku. Wah sing lucu-lucu. Lah bojo kula nganti niteni, greges banget delok TV mesti lucu-lucu. Mulai koboi kampung sampai pokoke sing lucu-lucu. Nggih perkara nek setan wis was-was niku terus tok ndi-ndi. Nak kabeh sing gawe Allah, Allah iku piye? Sok ben iku piye? Nak ning swarga selawase iku opo wae? Sampeyan kelon nek sing suwe. Sale ning neraka selawase yo opo wae. Tinggal delok TV. Dadi setane kan ape nggodho ngenteni gawe was-was. Delok TV ngopi, bariku wis mangan ben lesu, ben warak, nek suara kepengin ngantuk. Akhire setane kan waduh digodho kok ngantuk-ngantuk. Adekku tak tinggal turu, malah kaku ati setane ape digodho kok wong apa? Turu. Tangi turu wis ngopi meneh. Jebule kopi ku enak. Lane wong alim muni kopi ku enak iku ibadah. Mergo nglawan was-wase napa? Was-wase setan. Jadi nganti ana wong duwe keyakinan wahdatil wujud itu perkarane ngoten niku. Meyakini Allah berlebihan, Allah dianggap lop. Berhubung Allah lop manggon ning setiap wong. Sehingga wong di kekuatan abadi. Buktine wong ning swarga abadi, ning neraka abadi. Nak ngono di kekuatan Tuhan wong iso abadi. Suwe-suwe mbayangno sifate Allah roh sing nemplek ning manusa. Suwe-suwe dadi manunggaling kawula napa Gusti. Lah iku mergo diterus-terusno. Ajane ora usah ngono. Tinggal ngopi, terus ngeloni bojomu nak pas gelem ora gelem ya wis. Wong gelem ya tepak-tepakan, tapi iku ibadah. Ibadah nglalekno. Nah kula seringe tak tinggal delok TV. Sing sering kula, tapi aja tiru, nek makame kados kula ora apa-apa tak tinggal delok TV. Kula delok TV sering guyu ora perkara guyu film. Perkara kapok kayak ngenteni ape godho. Kayak agak roh ilmune ulama. Dan itu musalsal, sanad saya itu musalsal. Makanya Kanjeng Nabi ku sering guyon. Dan itu wasiatnya Nabi, nak pertanyaannya setan wis ngono falyantahi, mongko lereni. Ya lereni dengan berbagai cara. Pokoknya Dewa Muzali, pokoknya bil mubahat. Lah, gara-gara teori ini wong-wong zuhud sing wusul akhirnya ngalalno alat musik sing dilawan wong fikih. Ayo habib-habib sing terkenal sing alim-alim sing main gitar nggih kathah. Nggih mboten. Sing nentang habib-habib sing anti yo kathah. Wong alim sing main gitar nggih kathah, sing nentang nggih kathah. Ya mergo nak pas wusul wong iku kadang terus nyanyi-nyanyi nasid. Mulane Imriti ora kitab kuno, Imriti nak nyontokno wong wusul fa usribat ma'na dhamiris syani. Fa uribat bilhani bil alhan. Alhanu nyanyian, khan iku naghomatil autar. Dadi nyanyian sing nganggo napa? Gitar. Tapi wis sarop, asarop iku senenge mbek pangeran wis menyatu, akhire isek. Isek akhirnya nyanyi. Nyanyi gak sadar nganggo alat musik. Terus suwe-suwe dadi gerakan Jalaluddin apa? Ar-Rumi. Suwe-suwe ning Indonesia dadi marawis niku. Lho mboten iki ana silsilah. Tapi kowe ngukumi halal ya ora iso, harus diamuk wong fikih. Ngarani alat malahi, alha alha an dzikrillah, nglalekno Pangeran. Lah lucune sing ngaramno iku ilinge Pangeran tenanan ya nak ngrungokno musik. Ayo wong-wong sing seneng Nabi, nasitan sing nganggo terbang, nganggo organ nangis nondi. Nganggo torjan, nganggo organ kan. Cuma kiai ku moh nganggo organ dhewe, tapi nak ngrungokno gelem. Kabeh kiai nyetel opik, tapi nak kon ngalalo gak gelem. Tapi kon ra nyetel ya ora gelem. Wong kula nate bantah kiai, lha jenengan ngaramno kok ngrungokno. Beda ngrungokno. Jadi hukum tapi gak tanggung napa? Jawab. Nah cara kula ngeten iki mboten naif. Kalau orang LSM kan nyoal. Wong mau make kok ndak mau ngalalkan. Cara kula setuju ngoten. Mergo aku bayangno nak Mustofa gitar suaranya ya ora enak ngoten lho. Artinya kalau kiai itu ngrungokno gitar terus main gitar kan juga ndak mesti enak. Ya tapi asal lu berangkat kok isek neng Pangeran tuh bagus. Mergo setan butuh dilawan bil mubahat. Eling-eling. Setan tuh harus dilawan bil mubahat. Niku dawuh semua ulama sing wusul ila Allah. Sebenarnya akhirat tuntut tau fatwaku salah. Semua asal karena ketemu Tuhan deh, wusul. Ndak bisa ndak kamu lawan dengan mubahat. Memang harus dilawan dengan mubahat. Mulane setan susah pol. Nek ana wong ngeloni bojone setan yo susah pol. Ana wong guyon mbek anake setan susah pol. Karena ini menikmati barang mubah. Qul bi fadlillah bi rahmati fa bidzalika falyafrahu. Lah setan kepingine wong was-was menanyakan keabsahan eksistensi Tuhan. Ya kok wong filosof. Tuhan itu arot apa-apa. Lalu Tuhan saat sendiri itu bersama siapa? Terus alam yang sekarang yang wujud itu skenario Tuhan apa skenario setan? Skenario Tuhan. Kalau skenario Tuhan kok tidak baik semua, ada jeleknya. Jangan-jangan setan yang menang karena banyak jeleknya. Enggak, setan nanti juga kalah. Kok tidak dikalahkan sekarang saja toh biar cepat dunia baik gitu. Nyoal terus. Lha kok nak daripada wis ruwet ngono, tinggal ngopi, delok TV, tinggal setane kan ngenteni kan ape nggodho. Bar delok TV ngantuk kesel turu. Setane ngenteni kan ya ngantuk juga kan nanti suatu. Ngene itu kan. Mulane kabeh ulama niku sepakat untuk ngelawan setan niku wong kon istirwah bil mubahat. Harus menikmati barang-barang sing dihalalno Allah Subhanahu wa taala. Mulane akeh wong dadi wali mergo turu ki kathah, mergo marung ki kathah. Marung-marung jajan ya. Kula kan ate cerita teng mriki. Jadi Abu Yazid itu saking pedenya ahli jannah itu dia tanya sama Allah, ya Allah, teman saya di surga itu siapa? Kata makanya dijawab si A ini. Ini cerita sama ndak harus percaya, ndak Quran hadis. Tapi saya percaya. Bareng ternyata orang itu penggaweane warung di warung-warung agak nggak bener. Senengane marung. Ketika orang itu hanya satu itu Abu Yazid balik kanan, wah mimpi saya salah, masa calon teman saya di surga ke orang kayak gitu. Penggaweane marung dua. Bareng tiang-tiang mabuk. Tapi dia minum air putih. Terus ketika Abu Yazid berbalik itu orang itu bilang, ya Abu Yazid, iya saya teman kamu di surga. Padahal gak dibilangin. Akhirnya Abu Yazid sadar, wah ini wong kelas tenan. Akhirnya beliau bilang gini, ya Abu Yazid, separuh orang yang biasa minum minuman memabukkan itu sudah saya tobatkan, separuh lagi tugas kamu. Ini yang masih minum. Abu Yazid kan wali resmi, biasa ngaji, kan gak wali lapangan kan pusing. Ya Abu Yazid akhirnya matur sama Tuhan, ya Allah, bihaki saya ini wali engkau, siapa saja melihat wajah saya harus dapat hidayat. So, Abu Yazid ketok mletene. Seluruh temanmu yang masih mabuk suruh melihat wajah saya. Nanti pasti menjadi tobat. Ya terus umatnya dibilangi, hei teman-temanku lihat wajahnya Abu Yazid. Terus melihat wajahnya langsung semuanya nopo tobat. Itu melawan mubahat. Semua wali itu pasti mengalami gitu. Makanya Jalaluddin Ar-Rumi itu masyhur penggaweane nari sampai saat ini jadi tari marawis itu awal-awalnya sinten Jalaluddin sinten Ar-Rumi. Sama nak roh sampean ceritane Kanjeng Nabi senengane iku digarisi lemah. Ya kan sahabat kadang takoki wah napa ya Rasulullah, ya apa ya ngene iki. Banyak ulama. Yaitu biasanya untuk melawan setan itu harus disibukkan apa? Bil mubahat. Karena kalau Anda melogika Tuhan berlebihan jadi filosof, jadi macam-macam, terus lama-lama setan tanya, faman khalaqa, lalu Allah sendiri asal usulnya gimana? Nah, kalau sudah begitu harus kamu lawan falyantahi. Bilang napa rabbi a'udzu bika min hamazatis syayatin wa a'udzu bika rabbi ayyahdurun. Paham gitu? Terus kula suwun pokoke jenengan mulai sakniki nek sing seneng jajan nggih jajan mawon. Nek lagi rukun mbek bojo nggih jagungan mawon. Lagi tukaran nggih nikmati tukarane. Alhamdulillah bojo kula kok ngamuk. Wis kudu disyukuri. Baru kayak bojo ngamuk kula mikir carane ndamekno bojo, tapi kan nggak memperdengarkan setan kan? Tidak bergelut dengan teologi tapi bergelut dengan harga nopo diri. Kalau teologi sekali salah kan swarga nopo? Swarga nopo? Neraka. Jadi nganti ana aliran wahdatil wujud, manunggaling kawula Gusti, wong kesuwen GR gede rumangsa parek Pangeran. Terus Pangeran dianggap bersemayam di dirinya masing-masing. Akhirnya duwe keyakinan manunggaling kawula napa Gusti disebut wahdatil apa wujud. Akhirnya kalau ceritanya Siti Jenar itu kacau nih. Siti Jenar diundang wali songo, apa diadili mergo duwe aliran wahdatil wujud. Siti Jenar ning omah. Siti Jenar, Anda dipanggil wali songo. Ning kene ora ana Siti Jenar, anane Allah. Terus akhirnya utusannya wali songo balik. Kata Siti Jenar itu tidak ada makhluk, yang ada Allah. Lah wali songo yo mbok lali, mbok pancen keliru, wali yo manusa. Ya wis Allah celuk. Lah lucu. Ah mergo diceluk Siti Jenar wong ora gelem. Di kene ora ana Siti Jenar sing ana. Lah wali songo kan gak duwe solusi kan akhirnya ya Allah lah celuk. Akhirnya utusannya rono neh. Pak Siti Jenar jare Allah lah diceluk. Oh wali goblok, Allah Siti celuk, jare gak sopan. Siti Jenar kamu ngawali, wali songo cek bentone. Apa diceluk. Oh gak sopan. Dadi ping pindho keliru terus. Nyeluk Siti Jenar ora gelem moro. Nyeluk Allah gak sopan. Akhirnya ya masyhur itu wali songo mangkel terus ngutus Kalijogo kon perang mbek Allah berarti kan. Lah keliru di Siti Jenar bareng perang kok kalah. Wong Allah kok napa? Lah akhirnya kita secara sederhana kan nyimpulno. Yo jelas ra Allah, mosok Allah trimo kalah mbek sinten? Kalijogo ngono. Nah, terus cerita dibolak-balik. Sing penggemar wahdatil wujud ora hakikate Siti Jenar ku menang. Jenazahnya ku wangi, tapi gue ngelabui terus ono asu disembelih ngene ya malah dadekno wali songo sama sing curang kan. Sepadha bulete. Ya apapun itu aliran wahdatil wujud itu tidak mungkin benar nggih. Karena bagaimanapun kita pernah ndak ada menjadi ada itu bukti kita makhluk. Nggih, bukti kita napa makhluk. Nah, makhluk butuh rabi ya rabi ae, butuh mangan-mangan ae, niati ibadah. Nak menawa iku dadi ciri utama makhluk. Nggih, ciri utama napa? Dike nak mangan niati Gusti ini ciri khas makhluk butuh mangan. No nanti insya Allah semua ambekane jenengan, mangane jenengan, turune jenengan dadi ibadah. Mergo setan iku berharap wong mendiskusikan dengan Tuhan. Mulane masyhur nggih riwayat, nek sampean kepen selamat anut riwayat niki ya tafakkaru fi khalqillah wala tatafakkaru fil khaliq fatah liku. Kowe mikira ning gone kejadiane Allah tapi aja mikir Allah. Kowe nek mikir Allah dadi napa rusak. Mulane kena eling Allah sifati, alhamdulillah diparingi mangan, paringi ngombe, paringi urip. Aja eling Allah terus Allah lagi wopo ya ngene. Mulane nek ngoten niku bener Abu Nawas, pokoke bakas Allah kadang perlu guyon. Harun Ar-Rasyid itu kadang janggal, Allah ning ndi lagi wopo. Sesuai takok Abu Nawas, sing iso jawab pertanyaan iki dikei hadiah. Kuwabe ulama rawani jawab. Harun Ar-Rasyid lagi jawab. Takok kok Allah saiki lagi opo? Kuwabe ora ono sing wani jawab. Ya akhirnya sapa jenenge? Abu Nawas sing wani bareng ditekakno. Kula saged jawab tapi wonten syarate. Apa? Kula lungguh teng singgasana jenengan teng ngisor. Akhirnya nurut Harun Rasyid saking tersiksane Allah saiki apa? Bareng wis lungguh ning singgasana Harun Rasyid ning ngisor. Allah saiki ngangkat Abu Nawas dadi raja, Harun Rasyid dadi rakyat. Harun Rasyid muangkel, kan dia ora iso bantah. Kan pertanyaane telu. Lah kedua, tengahe bumi ning ndi? Terus dekne njupuk tombake pengawal dijeblesno. Tengahe ning kene, ora percaya ukur dhewe. Tengahe ning kene, ora percaya ukur dhewe. Jadi kadang usah wong sing takok pangeran iku kudu gawe Abu Nawas ngoten iku dijawab. Allah lagi apa? Lagi ngangkat Abu Nawas dadi raja, ngedono raja dadi napa? Rakyat. dunia. Mereka mulai dulu orang itu mesti tanya, "Aina Allah?" Allah itu di mana? Lagi apa? Terus dia sendiri mihak siapa? Maka kita tidak pernah tahu. Pokoknya muni Allahu Akbar napa subhanallah. Terus ngeling-eling nikmat-nikmat sing teng jenengan, paringi nikmat payu rabi, iso mangan, duwe kanca. Oh, nak misalnya tukaran mbek bojo ya nikmat tukaran. Bagus tukaran itu bagus. Mpun jenengan ampun nganggep kula bolak-balik nasihati santri, "Gus, kula sering tukaran mbek bojo, mbek tangga aja apik. Sing elek tukaran mbek Pangeran," tak omongi ngono. Wong kok musuh Pangeran. Nah, makhluk mbek makhluk kan imbang. Napa? Lho gitu, kalau kamu ngeluh terhadap apa yang diciptakan Tuhan, berarti kamu melawan Tuhan kan? Siapa sing gak ridho mbek qodho qodarku, dawuhe Pangeran, kon golek pangeran liyane aku. Man lam yardho bi qodhoi walam yatlub robban siwai fal yatlub robban siwai wal yakhruj min tahti ardi wa samai. Jadi man lam yardho bi qodhoi walam yasbir ala balai fal yatlub robban siwai wal yakhruj min tahti ardi wa samai. Jadi wong sing gak rido mbek qodho qodarku aja nganggep aku pangeran. Lan metu ko langit bumi ku. Lha siapa ning ndi? Misalnya kayak ngeluh, "Gusti, kulo kok melarat, kulo udah di wong cilik," ora usah ngono tok, tukaran mbek bojo, mbek tangga, pun gawe kegiatan, yang penting gak bakas Pangeran, pun yang ngandel kulo. Sing penting lho memang tukaran elek, tapi kan dibanding tukaran mbek Pangeran. Mulane kula dadi kiai ra tau susah. Perkarane tak anggap lucu kabeh wonten mawon, donya wis tak anggap lucu kabeh. Sing penting mboten di kegiatan geger mbek napa? Pangeran. Paham gitu, terus carane mikir tauhid itu macam-macam. Para nabi riyin nggih namung nerangno Allah itu bisa dikenali lewat makhluknya. Ngrono makhluk berarti ana sing gawe. Tapi terus setan menggoda kita, merayu supaya membicarakan lalu Allah sendiri itu dari apa, di mana, sedang apa, macam-macam. Kayak nek ngono tinggal ngopi, tinggal delok TV. Setan ngenteni HP go, nganti ngantuk. Nek ngantuk terus turu. Delok TV ini 2 jam kan setan ngenteni 2 jam. Bar iku kowe turu 4 jam. Jenuh kan? Lah iku nak kowe ngono tenan iku ibadah lah. Kayak Jalaluddin Ar-Rumi main gitar, dinteni setan apa digodo, ini main gitar nganti kesel. Nari sak murid-muridé. Tapi aku ora ngalalno ya syaratnya kowe aja daran aku tetep, aku lama fikih tetep darani ngono iku gak halal. Tapi aku ya ora ngaramno. Engko cocokane engko ning akhirat, angger ulama fikih ning swarga, Jalaluddin Ar-Rumi ning neraka berarti bener sing fikih. Lah nek padha-padha swarga, ya padha benere. Lah kowe pengamat neraka, pengamat itu kan gak. Lah iya kan? Pengamat itu kan gak ikut jadi presiden. Kekalahannya Prabowo karena begini-begini. Coba orang ini suruh jadi kandidat presiden, kira-kira jadi itu orang. Keunggulannya Jokowi karena padahal dia dia ora kuat jadi kenapa? Lah nanti ahli strategi lah apa pengamat tok. Ilmunya dipraktekno jadi presiden kan lebih cepat sugih timbang kamu udah usah jadi pengamat Jalaluddin Ar-Rumi itu benarnya begini-begini. Nak pancen seneng Pangeran tenan, ngerti-ngerti isek, ngerti-ngerti ya dadi Jalaluddin apa? Ar-Rumi iku kondang tenan fa usyribat makna dhamiris tsani. Wis senenge mbek Pangeran wis dicampur. Makna dhamiris tsani maknane lafat annahu lho. Fa'lam annahu lho. Annahu cara nahwu jadi dhamir apa? Tsani. Ciri utama wong Islam wis fa usyribat makna dhamiris tsani. Makna annahu la ilaha illallah wis campur ning ati. Fa uribat bil hani bil alhan. Terus saking senenge Pangeran sak ati sak awak wis nyanyi terus. Asik mbek Pangeran. Fa usyribat makna dhamiris tsani. Fa uribat bil hani bil alhan wis. Terus anane asik tok mbek Pangeran. Lalu Umar bin Abdul Aziz takoki bareng ape mati, "Jenengan mboten susah ngape mati ngadepi hisab, ngadepi swarga neraka?" Jare, "Waikhak, kowe cek omongem cek elek, cangkem kok elek ngono. Dzahabtu ila khairi marhubin lah. Aku berangkat maring zat sing paling sayang ambek aku. Aku saya cilik-cilik ku yo mangan, dal aku ora tau gawe beras, gawe banyu. Saiki sampean tak bedheki, misalnya Jakarta, Ruhin wong Jakarta. Ini contoh paling gampang, Ruhin wong Jakarta. Aku dolan ning Jakarta dikai mangan Ruhin sak tahun. Disilihi omah setahun gak bayar. Aku nak ngelem Ruhin nak sundul langit, padahal nyilihi mau setahun. Padahal aku manggon bumine Pangeran puluhan tahun gak tau kon bayar. Ngombe banyu ora tau kon bayar manggon bumine. Kita ini kadang menjadi pecundang. Nak ono menuso ngontrakno omah kita setahun, menuso ngekeki mangan kita setahun, nak ngelem sundul langit. Lho Allah ngekeki mangan kita mulai cilik nganti tuwek, nak ngelem Allah ora untuk keberatan. Kula baleni malih iki. Kowe di kanca akrab sing ngekeki mangan kowe setahun, nyilihi omah kowe setahun. Kowe nak ngelem sundul langit nah. Koyo ora ono eleke. Lah Allah, bumine mbok puluhan tahun. Mulane jare Umar Abdul Aziz, Waihak, sialem kowe. Aku yo ape sowan zat sing ngrumat aku mulai cilik. Gak tau kon bayar, berarti zat paling apik. Nah, Sufyan Ats-Tsauri malah lucu meneh ngendikan, aku ora seneng sing nangani hisabku iku wong tuaku. Lah piye wong tuaku tau ngamuk aku, nek Allah mulai gawe nganti saiki ora tau ngamuk. Ya ono sing. Ya ono ulama sing ngendikan malah lucu meneh. Kowe hisab ditangani, ini ndak ulama malah sahabat wong Bedui. Ya Rasulullah, kalau nanti saya mati yang hisab saya siapa? Allah jadi. Binafsihi am bimalaikati. Allah dhewe ta ngongkon malaikat. Kanjeng Nabi jawab, ya Allah dhewe. Langsung weh guyu. Bejo Gusti kula nek sing mesti apian Allah. Nek malaikate aku kuwatir. Lah Kanjeng Nabi akhirnya ngendikan, faqihun khalal jannah. Wong iku lho pinter tenan. Iku udah khalal apa? Jannah. Bareng disebut Allah dhewe guyu jingkrak-jingkrak. Wah cocok Kanjeng Nabi nek niku. Tapi dekne kuwatir nek sing hisab iso malaikat. Kok mergo ditakoki Kanjeng Nabi, lha kan Allah dhewe kok seneng. Kenangan saya dengan Allah itu baik-baik saja. Nah iku fa usyribat bil hani bil alhan. Dadi kenangane mbek Allah itu baik-baik saja. Lah soal kowe ora pati nyali salam kakean dosa. Ora pati nyali wasan. Tapi kula suwun apapun dosane kathahe sampeyan wis pokoke istighfar. Ngendikane Kanjeng Nabi pokoke wong istighfar di sepuro pangeran kaya mawaladatu ummu, kaya hari zaman dilahirno napa ibu. Sampeyan kudu yakin daripada kowe yakin dosam terus koyok-koyok ora wani ketemu pangeran terus nganggep pangeran koyo polisi sing ketat sing apa-apa diso soal. So pangeran mbok hukumi koyok ngono. Pokoke harus kena repot. Dadi mboten usah ngoten nggih. Terus pokoke kula suwun niki tenan penyuwunan kula pokoke wong sowan pangeran kudu husnudzon sak husnudzon. Senajan to dengan cara yang salah, tapi sementing napa? Terus ki kula maca tenan teng kitab-kitab mboten gawe-gawe, kula maca tenan itu ada dua orang yang cara berpikir beda semuanya dibenarkan. Wa ma kana lan ora ana iku ma'ahu sertane Allah sapa mi ilahin sapa pangeran sapa wae. Wa ma kana lan ora ana iku ma'ahu sertane Allah sapa min ilahin sapa pangeran sapa wae. Idzan nalikane mengkono, laukana diparil ana, diandekan ana iku ma'ahu sertane Allah sapa ilahun pangeran liyane Allah. La dhahaba yektine nggawa utawa mandiri utawa nggih menggawa utawa mandiri kulu ilahin sapa saben-saben pangeran. Bima kelan perkara khalaqa kang gawe sapa kulu ilahin. Manane infaroda tegese ngijeni sapa kulu ilahin bihi kelawan ma khalaqa. Wa mana'alan menghalangi sapa kulu ilahin al akhara ing pangeran sing liya minal istila'i saking nguasani alaihi ing atase ma khalaqa. Wala alalan dadi kumo luhur, dadi angkuh, dadi nguasai. Cara kiye kuna manane kumo luhur sapa ba'dhum sebagiane aliha ala ba'din ing atase sebagian sing liya. Oleh nguasai mukhalabatan krana saling mengalahkan. Mukhalabatan krana saling mengalahkan kafi limulukid dunya kaya dene kelakuane pira-pira penguasa dunya. Subhanallah iklan wa suci Allah tanzihan iklan bersihna lahu maring Allah. Amma sanging apa wa yasifuna kang nyifati sapa kufar hu ing Allah bihi iklan ma. Mimma sing perkara dikira kang disebut apa ma. Allah niku alimul ghaibi zat sing pirsa alam ghaib wa syahadati lan alam sing ketok. Maknane ghaib ma tegese perkara ghoba kang ora ketok apa ma, wa malan perkara syuhida kang den sekseni apa ma. Lafat alimul ghaibi bil jari klan jar sifatun ing dadi sifat. Wa raf'ilan klan rafa sebagian qiraah alimul ghaibi wasyahadah. Khabaru huwa yaiku dadi khabari huwa muqaddaron hale den kira-kirano. Fa ta'ala maha luhur ta'azumat tegese luhur sapa Allah amma sanging apa wae yusyrikuna kang padha nyirikna sapa ngakeh hu Allah ma'hu sertane ma. Kul ngucap sira Muhammad Rabbi do pangeran ingsun imma turyani ana kalane mirsakno panjenengane ingsun. Fihi tetep ing dalem imma idghamu nuni in uta ing idghame nuni in asyartiyati kang bun syarat fima ing dalem ma zaidati kang tambahan. Jenengan mirsakno teng kula ma ing perkara yu aduna kang den ancam sapa kufar ing ma binal adabi sanging siksa. Wa tema yu adunu sadikun beneri bil qatli kelawan pembantaian ning wong kafir bi Badrin ana ing perang Badar. Rabbi do pengiran ingsun fala taj'al mongko ampun damel panjenengan ingsun fil qaumil zalimin ing dalam kaum sing zalim. Fa ahlika mongko dadi sebabe rusak sapa ingsun utawa fa ahlaka mongko sebabe den rusak sapa ingsun bihalakihim klan rusai adzalimin. Wa innalan saat temene ingsun Allah ala anuriya ing to mirsakno sapa ingsun ka ing sira Muhammad ma ing perkara nak idu kang janjeni ingsun ing wong akeh utawa ngancam ingsun ing wong akeh laqadiruna iku zat sing kuwasa. Idfa billati hiya ahsan. Idfa nolak sira billati kan perkara hiya kang telati ahsanu luwih bagus. Ail khoslati tegese kelawan tingkah perilaku ya kang te khoslah rupane minas sofi iku nyepuro. Wal iradi lan ora ngurusi anhum saking kufar. Kalau ada keburukan, tolak klan apik. Kowe nolak klan apik asayata ing barang elek. Adahum tegese oleh nglarani kufar iya ka ing sira Muhammad. Wa hadza utawi iki qoblal amri sedurunge den perintah bil qitali klan perang. Nahnu ingsun wa alamu iku dat sing pirsa bima kan perkara yasifuna kang nyifati sapa wong akeh hu ing ma. Ayu kadzibuna tegese nglakoni pendustaan sapa kufar wa yaquluna lan ngucap sapa kufar. Fanu jazihim mongko males ingsun ing kufar alihi ing atase ma. Wa kul ngucap sira Muhammad Rabbi, duh pangeran ingsun, a'udzu nyuwun bau reksa ingsun. A'tasimu tegese nyaun reksa sapa ingsun bika kelan panjenengan. Min hamazati syayatini saking pira-pira riduane setan. Nazakhatihim tegese pira-pira napa riduane setan. Bima kan perkara iwaswisuna kang ngekeki waswas sapa setan bi iklan mah. Wa a'udzu lan nyuwun bawreksa ingsun biye kaklan panjenengan Rabbi do pangeran ingsun ayah durun yen to nekani sapa setan ingsun fi umuri ing dalem pira-pira urusan ingsun. Li annahum krana satemene asyayatin kuwi nama yahduru namse teka sapa syayatin bisuken klan go keelekan. Hatta idza jaa singgo nalikane teka ibtidaiyatun te hatta bangsa ngawiti kalam nalikane teka ing salejine wong akeh wal mautu kematian ahadahumul mautu. Waro ana ningali sapa wong makadau ing nggon nunggu wong menanari sanging neraka wa makadau lan nduwe wong menal jannati sing swarga law amana lamun iman sapa man kala mongko ngucap sapa man rob utawa kala ngucap sapa ahaduhum rabbi do pangeran ingsun irjiun kula aturi balekno panjenengan ingsun. Al jam'u te jamano irji'u ngangge dhamir napa jamak utawa wawu jamak iku li ta'zimi krana ta'zim. La alim menawa ingsun amal nglakoni ingsun salihan ing amal saleh bi an asyhada gambare arep tentang ingsun alla ilaha illallah. Ora ana pangeran kecuali Allah yakunu fi ma taraktu kalla. Fi ma ing dalem perkara taraktu kang wis ngembarno ingsun dayatu tegese nyanya ingsun min umri saing umur ingsun ai fi muqabalatihi tegese ing dalam perbandingane madayatu. Qala ta'ala kalla innaha kalimatun huwa qailuha. Innaha satamne kalimah kalla aja mengkono larujuat tegese ora ana bali iku mujud. Innaha satamne kalimah rabbirjiun iku kalimatun iku kalimah subhanallah. Huwa kang utawi ahaduhum qailuha sing ngucap kalimah toh wala faidata lan ora ana faedah mujud fi ing dalem kalimah. Wa mi waraihim lan saking masa depane utawa ngarep-ngarepe kufar amamahum to amamihim tegese ngarepe kufar barzakhun utawa ana alam pemisah. Hajizun tegese alam pemisah ya sudduhum kang alang-alang apa hajiz ing kufar anirujuki sanging bali ning donya. Ila yaumi yub'atsun tumeka maring dina sing dintangekno sapa kufar. Toh wala ruju'a lan ora ana mungkin bali ku maujud ba'dahu ba'dal barzah atau ba'dahu ba'dal maut nggih. Fa idza nufikha fis-sur. Nggih monggo ngaji kula terangno masalah nambah iman nggih. Ta'alu nu'min bina sa'atan. Dados Imam Bukhari teng kitab Kitabul Ilmi niku ngikayaken dawuhe Mu'ad niku sahabate Kanjeng Nabi sing ahli Quran. Niku nak badhe ngaji utawa diulang ilmu niku beliau dawuh ta'alu nu'min bina sa'atan. Ayo merene bareng-bareng iman nggih. Ayo merene bareng-bareng napa? Iman. Karena logika iman itu harus dibangun oleh ulama-ulama sing ahli. Keahliane ulama niku sing kathah nggih riwayat. Riwayat saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian sebagian dibentuk utawi dikuwataken kalian al-asbah wan nadzair nggih. Pola-pola hukume Rasulullah sing dikiasno oleh para ulama. Ini kula tak nerangno tauhid ngene. Niki kan dawuhe pangeran, andekan selain Allah itu ada Tuhan, tentu ada kompetisi antar Tuhan dan saling nopo mengalahkan. Jadi misalnya sitoke kepengin gawe langit, sitoke kepengin ora. Berarti ketika langit nyatane ono menang sapa? Mboten sampean kula bedhei. Misalnya ada dua Tuhan, yang satu ingin menciptakan bumi, yang satu ndak. Ketika bumi itu ada, berarti menang siapa? Menang yang menciptakan. Yo ora yo keliru. Tak warai ilmu kalam. Misalnya begini. Ada dua Tuhan, nggih, ada dua Tuhan. Sama-sama Tuhan misalnya. Kalau sama-sama itu bahasa Arabnya apa? Mislun. Nggih. Rungokno nggih. Kalau sama-sama ada bahasa Arabnya apa? Mislun. Sama-sama Tuhan. Nggih, bahasa Indonesia nih sama-sama Tuhan. Terus Tuhan A ingin menciptakan bumi. Tuhan B ingin tidak ingin terjadi ada bumi. Lalu itu kira-kira yang jadi itu ada bumi apa tidak ada bumi? Tidak ada kira-kira. Tidak sampai beda. Tuhan A bilang kuni bumi kamu harus ada. Terus bilang B kamu jangan ada. Milih menang yang ada apa yang tidak ada? Loh kok bingung itu tidak ada. Tidak ada nanti sampean memenangkan Tuhan yang bilang apa? Tidak ada. Nah itu kalau dalam logika ilmu kalam, ilmu sing bulet, sing diwajibno ning pondok-pondok kitab, jenenge ilmu napa? Kalam. Itu kalau cara ilmu kalam pengandaian ini salah. Kalau dia itu sama-sama Tuhan, harus sama-sama bisa. Kalau sekali yang satu tidak bisa, ya sama-sama tidak bisa. Dia tidak bisa mengandaikan yang satu menang. Ini kalau teori ilmu kalam. Sama-sama Tuhan, sama-sama hebat. Terus pengandaiannya yang satu menciptakan bumi sukses, yang satu tidak sukses. Yang kamu bilang sukses itu ya tidak sukses juga, karena kalau sama-sama Tuhan, sifat kuatnya ya harus sama, sifat ajisnya, sifat lemahnya harus sama. Jika kalau yang satu tidak bisa, kamu yang satu harus bilang tidak bisa. Sama-sama apa? Wong sama-sama Tuhan. Atau sama-sama bisa. Itu teori ilmu kalam. Nah, tapi kalau menurut teori sing gampang, nggih. Kalau sekarang nyatanya ada bumi, berarti menang Tuhan yang ingin menciptakan bumi. Yang ingin menolak bumi, berarti gagal jadi apa? Tuhan. Tapi masalahnya di soal. Kalau dia gagal jadi Tuhan, berarti mantan Tuhan. Nah, itu mari perkara lagi kan. Nah, makanya ini hanya pengandaian, yaitu ruwet ilmu kalam. Itu hanya pengandaian. Artinya pengandaian karena akal manusia itu terbatas, diberi rangsangan, pengandaiannya begitu. Nggih, tapi sama-sama nggak mungkin kan? Ada dua Tuhan, yang satu ingin menciptakan bumi sukses, yang satu enggak. Berarti yang satu gagal jadi Tuhan. Berarti Tuhan pernah dua, cuma yang satu sudah kalah. Nah nanti kalau itu kamu pakai, ada teori baru. Nanti ada Tuhan berikutnya yang mungkin lebih canggih. Nah, itu repot kan. Nah, makanya itu kan repotnya belajar ilmu kalam itu resikonya tinggi. Lah sampean tak warai, ra usah belajar tauhid sing ruwet ngoten. Tak warai nganggo model Quran. Dan ini mudah sekali, siapapun bisa. Nak ra iso ya kafir, wong tauhid kok keliru kan kafir. Niki mboten urusan salafi, mboten salafi. Kula lah ngukumi kafir, nek niku tauhid kok ora iso berarti kafir. Ini sampean kula bedheki ya. Ini saya megang pulpen ya. Terus ini saya megang amplop. HP mohon HP. Kan nggak ada suaranya nanti kalian. Ini pulpen ya, wujud. Mboten niki rungokno wonten. Ini pulpen wujud. Ini HP wujud rungokno. Terus ini saya benturkan. Suara ini wujud apa enggak? Wujud. Nah, ketika HP dan pulpen ketemu, bahasa Arabnya apa? Ijtima, kumpul. Ketika saya renggangkan, pisah. Kumpul sama pisah ini wujud apa enggak? Yo keliru. Kumpul sama pisah ini sesuatu yang wujud apa enggak wujud? Enggak wujud. Yang ada itu pulpen sama HP. Kalau ditempelkan orang bilang itu kumpul, kalau dipisahkan orang namanya pisah. Sekarang kumpul sama pisah itu ada ainnya enggak, ada fisiknya enggak? Enggak, itu disebut amrun i'tibariyun. Seperti saya ini punya bapak, namanya Kiai Nur Salim. Kiai Nur Salim punya bapak, namanya Mbah Nur Sam misalnya. Itu juga tidak wujud. Bapak saya dulu dikatakan dia bapak karena ada anaknya saya. Berarti diarani bapak itu gantung ngenteni anak. Jadi zaman belum punya anak, dia itu belum bisa dikatakan bapak beliau. Bareng dua anak iso diarani bapak. Bareng duwe putu iso diarani mbah. Lah saiki bunuwah sifat kebapakan, sifat keanakan wujud apa ndak? Ya ndak wujud. Yang hakikate wujud itu Kiai Nur Salim. Sekarang saya Bahak wujud. Tapi keanakan kebapakan ini saling menunggu. Nak sido duwe anak diarani bapak, nak sido duwe putu diarani mbah. Tapi sing diarani putu iku sapa? Zaid misalnya. Yo Zaid iku putu Gus, yo ora Zaid jenenge Zaid. Engko Zaid sekali dia putu yo jenenge mbah. Apa kowe ngomong ngene? Zaid bin nisbat ning mbah iku putu, bin nisbat ning gone putune iku mbah. Misale kowe muni ngono. Lah berarti Zaid iku putu tambah. Ya Zaid sing mesti bener Zaid yo. Zaid. Lah iku ilmu kalam. Lah mulane nak Nabi Isa iku pangeran, berarti dunia iku pernah lama ndak punya Tuhan karena Tuhannya lahir apa? Kemudian. Lah yo pas langit bumi ana iku Nabi Isa ning ndi? Pangerane ning ndi? Nah, makanya ini pinternya Nabi Musa gitu. Jadi ciri utama ulama itu fatonah, cerdas. Mergo Nabi Musa tahu nyifati pangeran ku gagal, padahal sifatnya seru. Ketika ditanya Fir'aun, "Ya Musa, Tuhan kamu itu siapa?" "وما رب العالمين." Jawab Nabi Musa sinten? رب السماوات والأرض. Pokoknya saya mengerani langit bumi. Jarene Fir'aun ini berkelit ya. "Setahu saya, kalau saya jalan-jalan di bumi itu gak ada yang Tuhan kecuali saya. ما علمت لكم من إله apa? غيري. Yang jadi Tuhan saya tok. Soal kemungkinan Tuhan di langit, begini Musa, saya akan perintah Haman, ابن لي صرحا لعلي أبلغ الأسباب، أسباب السماوات فأطلع إلى إله موسى. Soal kemungkinan Tuhan di langit, aku nyuruh arsitektur saya supaya bangun piramida. Nanti saya akan melihat Tuhannya Musa. Mau saya tantang." Walhasil, kalau kemungkinan di langit mau ditantang, kalau di bumi setahu Fir'aun Tuhan itu Fir'aun. Terus Nabi Musa punya jurus kedua. Ini kalau sampai niru tauhid model Quran itu lebih gampang. ربكم ورب آبائكم الأولين. Yang menuhani mbah-mbah kamu dulu. Itu separuh pengawal Fir'aun langsung mukmin. Kalau Fir'aun itu Tuhan, berarti mbah-mbahnya dulu ada itu tanpa Tuhan. Karena Tuhannya baru lahir apa? Kemudian. Itu terus, nah, ini pentingnya hujah. Separuh kaumnya Fir'aun itu menyimpan imannya karena kalau Fir'aun Tuhan tidak masuk akal. Wong mbah-mbahnya dulu-dulu ada. Berarti kalau Fir'aun Tuhan, mbah-mbahnya dulu tanpa apa? Tanpa Tuhan. Nah, itu hujah. Nah, hujah kedua yang mudah lagi menurut Quran itu begini. Sekarang misalnya ya, يريد الله بكم اليسر, Allah itu menghendaki mudah. Itu kalau kita maknani, itu gampang. Misalnya begini, ya ini yang ada ya, nyata dalam sejarah. Ada berhala terpahat dari batu, namanya Lata, Uzza, Manat, gitu, Lata, Uzza, Manat. Terus ada yang beberapa yang namanya nggak disebut Quran, kata Hubal, kata napa? Hubal. Oleh orang-orang kafir jahiliyah, Lata itu disembah, dikatakan Tuhan. Uzza juga dikatakan apa? Tuhan. Itu kata Allah. إن هي إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم, itu hanya nama yang kamu ciptakan. Makanya Allah ngendikan kalau barang tidak benar istilah كبرت كلمة تخرج من أفواههم. Niki rungokno nggih, kanca-kanca, terutama sing hafal Quran nggih. Misalnya aku darani Mustafa iku ganteng, Mustafa iku sugih. Itu namanya kalimat yang keluar dari mulut saya, tapi hakikatnya kan tidak ada. Nyatane ora ganteng, nyatane ora sugih. Tapi ini menjadi kalimat karena kadung keluar dari mulut. Kalau baleni, tapi ini menjadi kalimat karena kadung keluar dari apa? Mulut. Misalnya saya bilang, "Wah, Ruhin rambutnya lurus, alim, ganteng, pinter." Ini hanya keluarnya kalimat yang keluar dari mulut, tapi kan nggak ada kenyataannya. Nah, ketika orang kafir bilang berhala itu Tuhan, itu kalimat yang keluar dari mulut. Nah, kalau hakikatnya ya batu, bukan Tuhan. Hakikatnya itu batu. Berarti namane pangeran Lata Uzza itu batu apa pangeran? Batu. Nah, makanya kalau Allah mengkritik orang kafir, misalnya Allah dikatakan punya anak, Yesus itu Tuhan. Ngendikane Allah napa? كبرت كلمة تخرج من أفواههم. Sungguh kalimat itu satu kalimat yang salah, tapi yang kadung keluar dari mulut mereka. Jadi nomor dua, ada kalimat yang memang benar. Seperti saya mengatakan 1 ditambah 1 2, 2 tambah 2 4. Lah, itu baru hak karena nyata. Mbok dikatakan apa gak dikatakan ya tetap 2 ditambah 2 4. Sama dengan لا إله إلا الله. Jadi لا إله إلا الله itu sudah wujud sebelum sedunia ngakui لا إله إلا الله itu sudah ada apa belum? Kalau bedai. Sebelum ada orang Islam di seluruh dunia, Allah satu itu sudah wujud belum? Sudah. Kenyataan ini sudah ada belum? Sudah. Lah, berhubung sudah kadung ada, kita hanya menyaksikan أشهد, saya bersaksi, أعلم, saya tahu. Karena sudah ada, makanya disebut فاعلم أنه لا إله إلا الله. Wong sudah ada, kita tinggal tahu, tinggal bersaksi. Nah, kalau yang tidak ada itu mbok dikatakan pun tetap tidak ada, itu hanya jadi kalimat yang keluar dari mulut, wong barangnya tidak ada. Itu disebut apa? كبرت كلمة تخرج من أفواههم. إن يقولون إلا كذبا. Jadi kalimatnya itu ada, tapi fakta yang ditunjuk kalimat itu tidak ada. Paham ya lah. Mulanya ciri utama agama itu قل جاء الحق وزهق. Batil. Barang hak itu pasti ada, yaitu Allah. Barang batil ya pasti tidak ada. Pangeran telu itu tidak ada. Watu jadi pangeran ora ono. Santet ngasari dadekno aku mati ku ora ono. Mulane kula nek santet wong ora tau ndonga tolak santet. Wong cara kula santet mboten enten. Nah, percaya jajal nggak sing mati ra kowe, paham gitu. Dadi niki gitu. Memang nggak ada. Lho soal misalnya, tapi wonten Gus yang mati ana dome ning wetenge ngene. Ya sing ana dom. Iku jenenge ora santet ya biasa wedok. Lah nek mati kena santet itu biasa, kepelindes truk ya mati. Kena virus. Cara kula dipanteni santet itu malah lambat, kadang 3 dino lagi mati. Cas pleng truk. Cas pleng meneh pesawat. Jadi niku yang paling angel ning gone bab-bab tauhid. Sebenarnya tauhid itu gampang, mboten jelimet. Makanya Allah melatih kita يريد الله بكم اليسر. Andekan manusia seluruh dunia dipoling untuk melihat Lata dan Uzza, itu apa? Enggak usah ada orang Islam, enggak ada orang kafir, enggak usah intervensi. Pasti mereka jawab itu batu. Andekan Isa Yesus itu dipampang di dunia, orang polling, orang Islam kafir, enggak ada yang intervensi, pasti akan bilang itu manusia. Paham ya? Tapi lewat rekayasa dicitrakan itu Tuhan. Lata Uzza dicitrakan itu Tuhan. Nah, itu disebut ومكروا ومكر الله. Jadi di makru, dia didesain sedemikian rupa. Misalnya di Yunani itu orang kalau bilang Tuhan itu akal, makanya bilang logos. Log itu logos. Tuhan itu arot. Niki rungokno aja sampai salah, nah salah kafir teman. Tuhan itu arot, Tuhan itu sifat. Jadi Tuhan itu tidak ada zatnya. Kemudian logos ini nempel di Yesus kata orang Kristen. Sehingga logos. Logika akal. Makanya kalau orang filsafat darani Tuhan itu akal satu, akal dua, akal tiga, akal. Makanya disebut logi, ideologi log. Nah, pertanyaannya kemudian saat Allah itu arot, Allah itu log, kemudian belum ada tempatnya, Allah bergentayangan di mana? Sebelum Yesus ada, terus lalu Allah bersemayam di mana? Terus ada orang Majusi bersemayam di api. Nanti yang orang kafir jahiliyah bersemayam di arca-arca itu. Yang orang kuno Majusi di mana, di gunung apa? Mungkin orang Sugihan di Gunung Kawi, macam-macam itu terus. Wah, itu kan terus jadi repot. Repotnya adalah kalau sifat itu harus nempel di zat dan zatnya mana nggak jelas. Itu satu. Nomor dua, sifat itu sama mausuf itu mesti dulu mausufnya. Nah, makanya kata ahli ilmu kalam, jangan pernah kamu mengatakan Tuhan itu sifat. Kalau Tuhan sifat nanti butuh nempel nopo zat. Makanya terus kita diajari ولله الأسماء الحسنى. Allah itu zat. Kemudian pada zat ini ada asmaul husna. Jadi mulai dulu Allah itu Al-Qayyum, zat yang berdiri sendiri. Nah, ini pentingnya ngaji. Mulane wong alim-alim mesti wali. Ana wong alim ora wali, goblok-gobloke wong alim. Mergo seneng dhuwit, kudune wong alim iku wali. Mulane Imam Syafi'i ketika disebutno wali si A, wali si B jadi, "Nah, aku ora wali, ning dunya ora ono wali," jadi. Jadi إذا لم تكن العلماء أولياء لله فما على وجه الأرض من ولي. Nak ulama wis gak wali, ning dunya wis ora ono napa? Wali. Karena hanya ulama yang bisa menjelaskan kenapa harus ada tauhid. Nah, ulama ngerti logikanya. فاعلم أنه لا إله إلا الله. Kamu tahu. Loh, bisa diketahui itu karena barangnya sudah hak, sudah wujud. Kalau barangnya belum wujud kan tidak bisa diketahui. Misalnya begini. Berhala Lata Uzza itu yang bisa diketahui satu, bahwa itu batu. Karena batu itu wujud, ya, batunya itu wujud. Tapi sifat ketuhanannya Lata Uzza tidak wujud. Makanya nggak bisa diketahui. Wong nggak wujud. Agar barang ra wujud kan nggak bisa nopo diketahui. Yang bisa diketahui hanya barang wujud. Makanya فاعلم أنه لا إله إلا الله. Harus tahu. Tapi andaikan kita tidak tahu pun ya tetap Tuhannya Allah. Tahu atau tidak tahu. Nah, ini di sini Quran sering bilang قل آمنوا به أو لا تؤمنوا. Cek kowe iman, cek ora iman, ini enggak ada pengaruhnya bagi wujudnya Allah ning zaman azal. Di kula baleni malih itu memang jadi dulu itu orang-orang terjebak ketika Tuhan ning Yunani dianggap logos, log. Kemudian di Timur Tengah Tuhan itu dianggap satu arot sing nempel sifat, sing nempel ning berhala-berhala. Mbok ning gone daerah Majusi, ning Wasani, sing nempel ning nopo geni macam-macam. Mon niku walhasil akhirnya. Semuanya itu kalah dengan tauhid sing digawa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan sekarang tiang Nasrani pun itu tidak pede dengan teori trinitasnya. Orang kan sekarang tahu semua kan perdebatannya Ahmad Deedat sama Stanley Fischer itu macam-macam. Itu kan sampai ada seorang mahasiswi dari Swiss ketika yakin sifat Tuhan yang dijelaskan Ahmad Deedat bilang, "Sepertinya Tuhan Anda lebih menarik." Karena dibilang Tuhan Islam itu tidak punya anak, tidak diperanakkan, tidak ada padanannya. Kalau Tuhan Anda ini padanannya banyak gini-gini, terus itu ada orang tertarik. "Sepertinya Tuhan Anda lebih menarik." Karena sifatnya lebih apa? Ya, lebih menarik. Terus tadi maknanya walad itu kalau menurut ilmu kalam itu dua. Walad itu anak fisik, anak gen. Atau walad maknanya tawalud, konsekuensi dari satu hal. Tapi tidak karena diciptakan. Itu tadi misalnya HP dan pulpen ini benturan itu menimbulkan suara. Suara ini diciptakan HP apa suara itu tidak ada yang menciptakan? Yuna ilmu kalam dibahas. Nak kamu bilang diciptakan HP, HP-nya sendiri tidak merasa menciptakan. Batu sama batu benturan terus ada suara. Kamu bilang diciptakan siapa? Diciptakan batu. Batunya takoi, "Kamu yang menciptakan suara itu?" "Enggak, saya tidak punya akal kok." Paham? Nah, lalu yang menciptakan suara itu siapa? Suara itu udah ada. Yang ada itu kamu dengar suara. Sebabnya kupingem darani ngono iku suara. Tapi nak cara akal darani sing ngono apa ya watu. Watune apa benturan. Iki cara ilmu kalam. Lah suarane piye kupingku krungu suara. Ya sudah, begitu aja dah. Jangan sampai kamu menganggap kejadian alam ini kebetulan. Itu kowe yang melukai tauhid. Semua alam raya ini diciptakan secara sengaja dengan irodah oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi lam yatawallad min wujudihi syai'un. Jangan sampai kamu berkeyakinan setelah Allah wujud otomatis makhluknya wujud. Berarti wujudnya makhluk tanpa kehendak Allah. Itu keliru. Itu ya termasuk tawalud. Kalau kamu meyakini begitu, berarti terjadi keyakinan apa? Tawalud. Setelah ada Allah otomatis makhluknya ada. Itu ya dosa besar. Kafir. Nanti mau dosa besar tapi napa? Kafir. Mulane paling angel nggih. Mulane tapi gini, kula suwun, nak sing seneng rabi ya rabi nggih, seneng mangan nggih napa? Mangan. Setan niku paling mangkel iku mbek wong mangan atau wong rabi sing nglawan setan. Mergo sakwise tauhid iki sukses, iki dawuh Kanjeng Nabi, kula boten gawe-gawe. Sing nyelametno manusa iku al istirwah bil mubahat, menikmati barang mubah. Dadi wong nek wis wusul ning Pangeran iku ditakoki, "Kowe sing gawe sapa?" "Ya Pangeran." "Hadhil jibal sapa sing gawe?" "Allah." Wis terus suwe-suwe setan takok, "Faman khalaqallaha?" Terus Allah dhewe asal usule iku ndi? Ngendikane Nabi, nak wis pertanyaan faman khalaqallah atau Allah sendiri itu asal usulnya gimana? Saat wujud itu bersama siapa? Terus pas dhewean iku piye? Falyantahi, maka kamu harus berhenti. Kulo sebagai wong ngalim sing saged ngaji nggih sering was-was ngoten. Biasanya tak tinggal gamel mie, angger dalu tak tinggal gamel mie. Bar wae ngemi terus gawe kopi Nescafe kan. Tak tinggal delok TV ya, delok TV film-film sing lucu-lucu. Setane mesti ngenteni badhe godho, tak tinggal itu. Mulane delok TV wong alim iku luwih ibadah timbang salate ruhin, paham? Kula niku nganti kadang delok iki luwih cah cilik-cilik mulai masak sampai napa niku. Wah, sing lucu-lucu. Lah, bojo kula nganti niteni, greges delok TV mesti sing lucu-lucu. Mulai koboi kampung sampai pokoke sing lucu-lucu. Nggih perkara nek setan wis was-was niku terus tok ndi-ndi. Nak kabeh sing gawe Allah, Allah iku piye? Sok ben iku piye? Nak ning swarga selawase iku opo wae? Sampeyan kelon sing suwe. Sale ning neraka selawase yo opo wae. Tinggal delok TV. Dadi setane kan ape nggodho ngenteni gawe was-was. Delok TV, ngopi, bar iku wis mangan ben lesu, ben warak, nek suara kepengen ngantuk. Akhirnya setane kan, "Waduh, digodho kok ngantuk-ngantuk." Adekku tak tinggal turu, malah kaku ati setane, ape digodho kok wong apa? Turu. Tangi turu wis ngopi meneh. Jebule kopi ku enak. Lane wong alim muni kopi ku enak, iku ibadah. Mergo nglawan was-wase napa? Was-wase setan. Jadi nganti ana wong duwe keyakinan wahdatil wujud itu perkarane ngoten niku. Meyakini Allah berlebihan, Allah dianggap lok. Berhubung Allah lok manggon ning setiap wong. Sehingga wong di kekuatan abadi. Buktine wong ning swarga abadi, ning neraka abadi. Nak ngono di kekuatan Tuhan wong iso abadi. Suwe-suwe bayangno. Sifate Allah roh sing nemplek ning manusa. Suwe-suwe dadi manunggaling kawula napa Gusti. Lah iku mergo diterus-terusno. Ajane ora usah ngono. Tinggal ngopi, terus ngeloni bojomu nak pas gelem, ora gelem ya wis. Wong gelem ya tepak-tepakan, tapi iku ibadah. Ibadah nglalekno. Nah, kula seringnya tak tinggal delok TV. Sing sering kula, tapi aja tiru, nek makame kados kula ora apa-apa tak tinggal delok TV. Kula delok TV sering guyu ora perkara guyu film. Perkara kapok kayak ngenteni apa godho. Kayak agak roh ilmune ulama. Dan itu musalsal, sanad saya itu musalsal. Makanya Kanjeng Nabi itu sering guyon. Dan itu wasiatnya Nabi, nak pertanyaannya setan wis ngono falyantahi, mongko lereni. Ya lereni dengan berbagai cara. Pokoknya Dewa Muzali, pokoknya bil mubahat. Lah, gara-gara teori ini wong-wong zuhud sing wusul akhirnya ngalalno alat musik sing dilawan wong fikih. Ayo Habib-habib sing terkenal, sing alim-alim sing main gitar kayak kathah. Nggih mboten? Sing nentang Habib-habib sing anti yo kathah. Wong alim sing main gitar nggih kathah, sing nentang nggih kathah. Ya mergo nak pas wusul wong iku kadang terus nyanyi-nyanyi nasyid. Mulane Imriti ora kitab kuno, Imriti nak nyontokno wong wusul fa usyribat makna dhamiris syani. Fa uribat bilhani bil alhan. Alhanu nyanyian, khan iku naghomatil autar. Dadi nyanyian sing nganggo napa? Gitar. Tapi wis sarop, sarop iku wis senenge mbek pangeran wis menyatu, akhirnya isek. Isek akhirnya nyanyi. Nyanyi gak sadar nganggo alat musik. Terus suwe-suwe dadi gerakan Jalaluddin apa? Arumi. Suwe-suwe ning Indonesia dadi marawis niku. Lho mboten iki ana silsilah. Tapi kowe ngukumi halal ya ora iso, harus diamuk wong fikih. Ngarani alat malahi, alha alha an dzikrillah, nglalekno pangeran. Lah lucune sing ngaramno iku ilinge pangeran tenanan ya nak ngrungokno musik. Ayo wong-wong sing seneng Nabi, nasitan sing nganggo terbang, nganggo organ nangis nondi. Nganggo torjan, nganggo organ ten. Cuma kiai ku moh nganggo organ dhewe, tapi nak ngrungokno gelem. Kabeh kiai nyetel opik, tapi nak kon ngalalo gak gelem. Tapi kon ra nyetel ya ora gelem. Wong kula nate bantah kiai, lha jenengan ngaramno kok ngrungokno. Beda ngrungokno. Dadi hukum tapi gak tanggung napa? Jawab. Nah cara kula ngeten iki mboten naif. Kalau orang LSM kan nyoal. Wong mau make kok ndak mau ngalalkan. Cara kula setuju ngoten. Mergo aku bayangno nak Mustofa gitar suaranya ya ora enak ngoten lho. Artinya kalau kiai itu ngrungokno gitar terus main gitar kan juga ndak mesti enak. Ya tapi asal lu berangkat kok isek neng pangeran tuh bagus. Mergo setan butuh dilawan bil mubahat. Eling-eling. Setan tuh harus dilawan bil mubahat. Niku dawuh semua ulama sing wusul ila Allah. Sebenarnya akhirat tuntut aku nak fatwaku salah. Semua asal karena ketemu Tuhan deh, wusul. Ndak bisa ndak kamu lawan dengan mubahat. Memang harus dilawan dengan mubahat. Mulane setan susah pol, nek ana wong ngeloni bojone setan yo susah pol. Ana wong guyon mbek anake setan susah pol. Karena ini menikmati barang mubah. Qul bi fadlillah bi rahmati fa bidzalika falyafrahu. Lah setan kepingine wong was-was, menanyakan keabsahan eksistensi Tuhan. Ya kok wong filosof. Tuhan itu arot apa-apa. Lalu Tuhan saat sendiri itu bersama siapa? Terus alam yang sekarang yang wujud itu skenario Tuhan apa skenario setan? Skenario Tuhan. Kalau skenario Tuhan kok tidak baik semua, ada jeleknya. Jangan-jangan setan yang menang karena banyak jeleknya. Enggak, setan nanti juga kalah. Kok tidak dikalahkan sekarang saja toh biar cepat dunia baik gitu. Nyoal terus. Lha engko nak daripada wis ruwet ngono, tinggal ngopi, delok TV, tinggal setane kan ngenteni kan ape nggodho. Bar delok TV ngantuk kesel turu. Setane ngenteni kan yo ngantuk juga kan nanti suatu. Ngene ya itu kan. Nah, mulane kabeh ulama niku sepakat untuk ngelawan setan niku wong kon istirwah bil mubahat. Harus menikmati barang-barang sing dihalalno Allah Subhanahu wa taala. Mulane akeh wong dadi wali mergo turu ki kathah, mergo marung ki kathah. Marung-marung jajan ya. Kalau kan ada cerita tentang mriki. Jadi Abu Yazid itu saking pedenya ahli jannah itu dia tanya sama Allah, ya Allah, teman saya di surga itu siapa? Kata makanya dijawab si A. Ini cerita sama ndak harus percaya, ndak Quran hadis. Tapi saya percaya. Barang ternyata orang itu penggaweane warung di warung-warung agak nggak bener. Serengane marung. Ketika orang itu hanya satu itu, Abu Yazid balik kanan, wah mimpi saya salah, masa calon teman saya di surga ke orang kayak gitu. Penggaweane marung dua. Bareng tiang-tiang mabuk. Tapi dia minum air putih. Terus ketika Abu Yazid berbalik itu orang itu bilang, "Ya Abu Yazid, iya saya teman kamu di surga." Padahal gak dibilangin. Akhirnya Abu Yazid sadar, wah ini wong kelas tenan. Akhirnya beliau bilang gini, "Ya Abu Yazid, separuh orang yang biasa minum minuman memabukkan itu sudah saya tobatkan, separuh lagi tugas kamu. Ini yang masih minum." Ya. Abu Yazid kan wali resmi, biasa ngaji, kan gak wali lapangan kan pusing. Ya Abu Yazid akhirnya matur sama Tuhan, "Ya Allah, bihaki saya ini wali engkau, siapa saja melihat wajah saya harus dapat hidayat." So, Abu Yazid ketok mletene. "Seluruh temanmu yang masih mabuk suruh melihat wajah saya. Nanti pasti menjadi tobat." Ya terus umatnya dibilangi, "Hei teman-temanku, lihat wajahnya Abu Yazid." Terus melihat wajahnya langsung semuanya nopo? Tobat. Itu melawan mubahat. Semua wali itu pasti mengalami gitu. Makanya Jalaluddin Ar-Rumi itu masyhur penggaweane nari, sampai saat ini jadi tari marawis itu awal-awalnya sinten? Jalaluddin sinten? Ar-Rumi. Sama nak roh sama ceritane Kanjeng Nabi senengane iku digarisi lemah. Ya kan sahabat kadang takoki, "Wah napa ya Rasulullah?" Ya apa ya ngene iki. Banyak ulama. Yaitu biasanya untuk melawan setan itu harus disibukkan apa? Bil mubahat. Karena kalau Anda melogika Tuhan berlebihan jadi filosof, jadi macam-macam, terus lama-lama setan tanya, "Faman khalaqa?" Lalu Allah sendiri asal usulnya gimana? Nah, kalau sudah begitu harus kamu lawan falyantahi. Bilang apa? Robbi a'udzubika min hamazatis syayatin wa a'udzubika robbi ayyahdurun. Paham gitu? Terus kula suwun pokoke jenengan mulai sakniki nak sing seneng jajan nggih jajan mawon. Nak lagi rukun mbek bojo nggih jagongan mawon. Lagi tukaran nggih nikmati tukarane. Alhamdulillah bojo kula kok ngamuk. Wis kudu disyukuri. Baru kayak bojo ngamuk kula mikir carane ndamekno bojo, tapi kan nggak memperdengarkan setan kan? Tidak bergelut dengan teologi tapi bergelut dengan harga nopo diri. Kalau teologi sekali salah kan swarga nopo? Swarga nopo? Neraka. Jadi nganti ana aliran wahdatil wujud, manunggaling kawula Gusti, wong kesuwen GR gede rumangsa parek Pangeran. Terus Pangeran dianggap bersemayam di dirinya masing-masing. Akhirnya duwe keyakinan manunggaling kawula napa Gusti, disebut wahdatil apa wujud. Akhirnya kalau ceritanya Siti Jenar itu kacau nih. Siti Jenar diundang wali songo, apa diadili mergo duwe aliran wahdatil wujud. Siti Jenar ning omah. "Siti Jenar, Anda dipanggil wali songo." Ning kene ora ana Siti Jenar, anane Allah. Terus akhirnya utusannya wali songo balik. Kata Siti Jenar itu tidak ada makhluk, yang ada Allah. Lah wali songo yo mbok lali, mbok pancen keliru, wali yo manusa. Ya wis Allah celuk. Ah mergo diceluk Siti Jenar wong ora gelem. Di ngene ora ana Siti Jenar, sing ana. Lah wali songo kan gak duwe solusi kan, akhirnya ya Allah lah celuk. Akhirnya utusannya rono neh. "Pak Siti Jenar, jare Allah lah diceluk." "Oh wali goblok, Allah Siti celuk," jare gak sopan. Siti Jenar kamu ngawali wali songo cek bentone. Apa diceluk. Oh gak sopan. Dadi ping pindho keliru terus. Nyeluk Siti Jenar ora gelem moro. Nyeluk Allah gak sopan. Akhirnya ya masyhur itu wali songo mangkel terus ngutus Kalijogo kon perang mbek Allah berarti kan. Lah keliru di Siti Jenar bareng perang kok kalah. Wong Allah kok nopo? Lah akhirnya kita secara sederhana kan nyimpulno. Yo jelas ra Allah, mosok Allah trimo kalah mbek sinten? Kalijogo ngono. Nah, terus cerita dibolak-balik. Sing penggemar wahdatil wujud ora, hakikate Siti Jenar iku menang. Jenazah iku wangi, tapi nggo ngelabuhi terus ana asu disembelih ngene ya malah dadekno wali songo sawangane sing curang kan. Padha bulete. Ya apapun itu aliran wahdatil wujud itu tidak mungkin benar nggih. Karena bagaimanapun kita pernah ndak ada menjadi ada itu bukti kita makhluk. Nggih, bukti kita napa makhluk. Nah, makhluk butuh rabi ya rabi ae, butuh mangan-mangan ae, niati ibadah. Nak menawa iku dadi ciri utama makhluk. Nggih, ciri utama napa? Dike nak mangan niati Gusti ini ciri khas makhluk butuh mangan. No nanti insya Allah semua ambekane jenengan, mangane jenengan, turune jenengan dadi ibadah. Mergo setan itu berharap wong mendiskusikan dengan Tuhan. Mulane masyhur ge riwayat, nek sampean kepen selamat anut riwayat niki ya, tafakkaru fi khalqillah wala tatafakkaru fil khaliq fatah liku. Kowe mikira ning gone kejadiane Allah tapi aja mikir Allah. Kena mikir Allah dadi napa rusak. Mulane kena eling Allah sifati, alhamdulillah diparingi mangan, paringi ngombe, paringi urip. Aja eling Allah terus Allah lagi wopo ya ini. Mulane nek ngoten niku bener Abu Nawas, pokoke bakas Allah kadang perlu guyon. Harun Ar-Rasyid itu kadang janggal, Allah ning ndi lagi wopo. Sesuai takok Abu Nawas. Sing iso jawab pertanyaan ini dikai hadiah. Kuwabe ulama rawani jawab. Harun Ar-Rasyid lagi jawab. Takok kok Allah saiki lagi opo? Kuwabe ora ono sing wani jawab. Ya akhirnya sapa jenenge? Abu Nawas sing wani bareng ditekakno. Kula saged jawab tapi wonten syarate. Apa? Kula lungguh teng singgasana jenengan teng isor. Akhirnya nurut Harun Rasyid saking tersiksane Allah saiki apa? Bareng wis lungguh ning singgasana Harun Rasyid ning isor. Allah saiki ngangkat Abu Nawas dadi raja, Harun Rasyid dadi rakyat. Harun Rasyid muangkel, kan dene ora iso bantah. Kan pertanyaane telu. Lah kedua, tengahe bumi ning ndi? Terus dene njupuk tombake pengawal dijeblesno. Tengahe ning kene, ora percaya ukur dhewe. Tengahe ning kene, ora percaya ukur dhewe. Jadi kadang musuh wong sing takok pangeran iku kudu gawe Abu Nawas ngoten iku dijawab. Allah lagi apa? Lagi ngangkat Abu Nawas dadi raja, ngedono raja dadi napa? Rakyat. Ya mereka mulai dulu orang itu mesti tanya, aina Allah? Allah itu di mana? Lagi apa? Terus dia sendiri mihak siapa? Maka kita tidak pernah tahu. Pokoknya muni Allahu Akbar napa subhanallah. Terus ngeling-eling nikmat-nikmat sing teng jenengan, paringi nikmat payu rabi, iso mangan, duwe kanca. Engko nek misale tukaran mbek bojo ya nikmat tukaran. Bagus tukaran iku bagus. Mpun jenengan ampun nganggep kula bolak-balik nasihati santri Gus, kula sering tukaran mbek bojo mbek tangga iki apik. Sing elek tukaran mbek pangeran tak omongi ngono. Wong kok musuh pangeran. Nah makhluk mbek makhluk kan imbang. Napa? Lho nggih to, kalau kamu ngeluh terhadap apa yang diciptakan Tuhan berarti kamu melawan Tuhan kan? Siapa sing gak ridho mbek qada qadarku dawuhe pangeran kon golek pangeran liyane aku. Malam yartu fi qada'i walam yartu robban siwai fal yartu robban siwai wal yakhruj min tahti ardi wa samai. Jadi malam yardo bi qada'i walam yasbir ala bala'i fal yartu robban siwai wal yakhruj min tahti ardi wa samai. Dadi wong sing gak rido mbek qada qadarku aja nganggep aku pangeran lan metu ka langit bumiku. Lha sekape ning ndi? Misale ke ngeluh Gusti kula kok melarat, kula dadi wong cilik. Wis ora usah ngono tok tukaran mbek bojo mbek tangga pun gawe kegiatan, sing penting gak bakas pangeran pun nyandul kula. Sing penting lho memang tukaran elek, tapi kan dibanding tukaran mbek pangeran. Lah kula dadi kiai ora tau susah. Perkarane wis tak anggap lucu kabeh wonten mawon donya wis tak anggap lucu kabeh. Sing penting mboten di kegiatan geger mbek napa? Pangeran. Paham gitu, terus carane mikir tauhid itu macam-macam. Para nabi riyin nggih namung nerangno Allah itu bisa dikenali lewat makhluknya. Ngrono makhluk berarti ana sing gawe. Tapi terus setan menggoda kita, merayu supaya membicarakan lalu Allah sendiri itu dari apa, di mana, sedang apa, macam-macam. Kayak nek ngono tinggal ngopi, tinggal delok TV. Setane ngenteni ape go, nganti ngantuk. Nek ngantuk terus turu. Delok TV-ne 2 jam kan setan ngenteni 2 jam. Bariku kowe turu 4 jam. Jenuh kan? Lah iku nek kowe ngono tenan iku ibadah lah. Kaya Jalaluddin Ar-Rumi main gitar, dinteni setan ape digodho, dekne main gitar nganti kesel. Nari sak murid-muride. Tapi aku ora ngalalno ya syarate kowe aja darani aku tetep aku lama fikih tetep darani ngono iku gak halal. Tapi aku ya ora ngaramno. Engko cocokane engko ning akhirat, angger ulama fikih ning swarga, Jalaluddin Ar-Rumi ning neraka berarti bener sing fikih. Lah nek padha-padha swarga, ya padha benere. Lah kowe pengamat neraka, pengamat itu kan gak Loh iya kan? Pengamat itu kan gak ikut jadi presiden. Kekalahnya Prabowo karena begini-begini. Coba orang ini suruh jadi kandidat presiden, kira-kira jadi itu orang. Keunggulannya Jokowi karena padahal dia ora kuat jadi menapa? Lah nanti ahli strategi lah apa pengamat tok. Ilmune dipraktekno jadi presiden kan lebih cepet sugih timbang. Kamu ndak usah jadi pengamat Jalaluddin Ar-Rumi itu benarnya begini-begini. Nak pancen ki seneng pangeran tenan, ngerti-ngerti isek, ngerti-ngerti ya dadi Jalaluddin apa? Ar-Rumi iku kondang tenan fa usribat makna dhamiris sani. Wis Senenge mbek pangeran wis dicampur. Makna dhamir sya'ni maknane lafat annahu lho. Fa'lam annahu lho, annahu cara nahwu jadi dhamir apa? Sya'ni. Ciri utama wong Islam wis fa usribat makna dhamir sya'ni, makna annahu la ilaha illallah wis campur ning ati. Fauribat bil khani bil alhan. Terus saking senenge pangeran sak ati sak awak wis nyanyi terus. Asik mbek pangeran. Fa usribat makna dhamir sya'ni. Fauribat bil hani bil alhan wis. Terus anane asik tok mbek pangeran. Lalu Umar bin Abdul Aziz takoki bareng ape mati, jenengan mboten susah ngape mati ngadepi hisab, ngadepi swarga neraka jare. Wa khak, kowe cek omongem cek elek, cangkem kok elek ngono. Dhahabtu ila khairi marhubin. Aku berangkat maring zat sing paling sayang ambek aku. Aku sak cilik-cilik ku ya mangan, dal aku ora tau gawe beras, gawe banyu. Saiki sampean tak bedheki, misale Jakarta, Ruhin wong Jakarta. Ini contoh paling gampang, Ruhin wong Jakarta. Aku dolan ning Jakarta dikai mangan Ruhin sak tahun. Disilai omah setahun gak bayar. Aku nak ngelem Ruhin nak sundul langit. Padahal nyilai mau setahun. Padahal aku manggon bumine pangeran puluhan tahun gak tau kon bayar. Ngombe banyu ora tau kon bayar manggon bumine. Kita ini kadang menjadi pecundang. Nak ana menusa ngontrakno omah kita setahun, menusa ngekeki mangan kita setahun, nak ngelem sundul langit. Lho Allah ngekeki mangan kita mulai cilik nganti tuwek, nak ngelem Allah ora untuk keberatan. Kula baleni malih iki. Kowe di kanca akrab sing ngekeki mangan kowe setahun, nyilai omah kowe setahun. Ki nak ngelem sundul langit nah. Koyo ora ana eleke. Lah Allah, bumine mbok puluhan tahun. Mulane jare Umar Abdul Aziz, wae hak sialem kowe. Aku yo ape sowan zat sing ngrumat aku mulai cilik. Gak tau kon bayar, berarti zat paling apik. Nah, Sufyan Asori malah lucu meneh ngendikan, aku ora seneng sing nangani hisabku iku wong tuaku. Lah piye wong tuaku tau ngamuk aku, nek Allah mulai gawe nganti saiki tak ora tau ngamuk. Ya ono sing. Ya ono ulama sing ngendikan malah lucu meneh. Kowe hisab ditangani ini ndak ulama malah sahabat, sahabat wong Bedui. Ya Rasulullah, kalau nanti saya mati yang hisab saya siapa? Allah jare. Binafsihi am bimalaikati. Allah dhewe ta ngongkon malaikat. Kanjeng Nabi jawab, ya Allah dhewe. Langsung weh guyu, bejo Gusti kula nek sing mesti apian Allah. Nek malaikate aku kuwatir. Lah Kanjeng Nabi akhire ngendikan, faqihun khalal jannah. Wong iku lho pinter tenan, iku dakhalal apa? Jannah. Bareng disebut Allah dhewe guyu jingkrak-jingkrak. Wah cocok Kanjeng Nabi nek niku. Tapi dekne kuwatir nek sing hisab iso malaikat. Kok mergo ditakoki Kanjeng Nabi, lha nek Allah dhewe kok seneng? Kenangan saya dengan Allah itu baik-baik saja. Nah, itu fa'us ribat bilhani bil alham. Jadi kenangannya mbek Allah itu baik-baik saja. Nah, soal kowe ora pati nyali salam kakean dosa. Ora pati nyali salam. Tapi kula suwun apapun dosane kathahe sampeyan wis pokoke istighfar. Ngendikane Kanjeng Nabi pokoke wong istighfar di sepuro pangeran kaya mawaladatu ummu, kaya hari zaman dilahirno napa ibuke. Sampeyan kudu yakin daripada kowe yakin dosam terus koyok-koyok ora wani ketemu pangeran terus nganggep pangeran koyo polisi sing ketat sing apa-apa diso soal. So pangeran mbok hukumi koyok ngono. Pokoke harus kena repot. Dadi mboten usah ngoten nggih. Terus pokoke kula suwun niki tenan penyuwunan kula pokoke wong sowan pangeran kudu husnudzon sak husnudzon. Senajan to dengan cara yang salah, tapi sementing napa? Terus ki kula maca tenan teng kitab-kitab mboten gawe-gawe, kula maca tenan itu ada dua orang yang cara berpikir beda semuanya dibenarkan.